Ekoten trajet mos moreres Eko pale Yoni kondo yoni Sonyo Purnomo Sasi Purwomo Sidong Awi kena mastu silat meriwang jagat karono sirang tondo Awi sisaning bisono Sono sinawung langamulo pesti maslis tantun lambaing budo Jinantur tutur Tadilo tulo tulat merilap ting baratio Minur sitong upomo pramnis koro karono biotim yung jaman purwo Binarti tameng lalu tomang ketika pasal aninggu gitu Tanpun renggeng pralambang matumbo-tumbo Marmo panggung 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 gong sang murweng koto Sebebiar dumadining wayang purwo Purwakani kondoli narik rututing boso Dungeng kuno ngemusu roso Yanina raso yokaraos mulat Sari rohang roso wani Bruhing diri rasa rumongsong rumangsani lirjal mo ngilu koco jarwe wis rinakup caing carita beje wis gemelar jroning pageliran yaiku sejatin hamriksani pagelaran linggih purwa Surya condrung darum yang kartika pinurga kudrating kawasa sahari ratri hangi dri bawana purwa tekeng duksina gilir kemandi tumandhati petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad Ketukulan tangkar tumangkar kaya siram gun kaya jawa pating kerembya Dadyo padangin kutu-kutu walang atogo Burun wonom yang burun dia dadyo beranaan tanpa wicalan Padang terawangan nari sang bang rawi Ingin ngarsa merbawani jagat Mungguin jagat mitan dumungup-mungup Mungguin hangiran ing wukir abang merengangah Lamun kaeksi ayahan dilat dilato bumi soyo dangu Semunu sanggih bangarko Katon siang balak kanan kiri ngabang es mejenar Kabar bawah nari sanggih bang basonto Tanem tu katon ijo royo-royo hamangku gunung Ingeng biru moyo-moyo puju ing gunung kini mulan gendanu Kasirin prabancono Lenggan lenggut nganti kaya gunung makuto mego Tanpa tawes dangu selain kawlo dasih Dene rasa ngupaya buga ngarep tegal sawai hang lus lur tanah pedhote sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune anggiring raja kayane sawane ana pirembagan samarwangi sangi bangarko saya dangu saya inggil katos nari jagat pus katon melok dening ing kiblat papat lor kidul wetan kulon Sinar jagat kang samrebut biodo, rebut tejo, rebut kekuwung, parandene datan ana ing madani, kekuwung ing padukuhan ing karang kadempo. Ya winastan padukuhan ing kelambe sireng. Punapa winastan karang kadempo, karana ing mriku bumi subur,
ingin saged nuwuhaken tanem tubuh woh-wohan kala kasimpar kala kependhem kala gumantung dadi reja rajaning praja wicangking kula wetuning bumi ingkang sakalangkung kathah. Pramila winastan klambi sireng awit telenging padukuhan wonten wit klambi sing kengulosipun cemeng. Nadyan ing padukuhan wonten wisma dapur limasan ingkang wis kelathuk sepuh. Kebya gedhek linabur kamping cendhela cendhak nanging cekli. Sangajenging wisma katingal kumalebet sang Dewarna abrit petak gendhira pusaka bangsa Ngamarta. Lah, sinten to wau? Ingkang katon ben lenggah Tancinandra tambung tetungguling padukuhan ing Karang Kadempel ya pamonging para Pandhawa inggih pono kawaning Madukara. Nama Ki Alura Semar, Nayantaka, Badranaya, Saronsari, Duda Manangunung, Jurudyah, Kunto Prasanta, Wong Buga Sampir, Puja Gati, inggih Kyai Ismaya. Semar tekesi datan kasamaran sairing kahanan ingkang gumelar, miwah ingkang dereng gumelar. Nayantaka, Nayaulat, Antaka tekesi pati, yang nuju petengati neulati, Lura Semar kaya wong mati. Badra Naya, Badra Rembulan, Naya Ulat, yen pinuju karenan penggalihe, ulate kula Rasemar Yayah, Wulan Dadari. Saronsari, sakparipun lae tansah neng semake, ora saru malah sari. Duda Manangunung, wujude Kyai Nayantaka sarwa ngewuhake. Yen diarani lanang mongko kobek, yen wadon kok lerawisan. Jurudyah, Kunto Prasanta. Tegese pamonge wong kang gayo kautaman. Janggan semoro santo tegese dadi guruning wong kang gegulang tapa brata sabar drono lila lan legawa. Wong Buga Sampir tegese jalma kang wis kalis-saling panggodha pangrencana. Anane sarwa prasaja dateng kanggo dene kanikmataning donya. Puja Gati tegese dadi juru pelados ingkang setya tuwuh ing sanggeman. Ismaya minangka wenget dumadining si Ismaya duwi nguni saking ismuning cahya weninging gesang. Ki Lurah Semar nindakaken darmaning pamungawi dasar wibawa sentosa lan wicaksana. Wibawa lire sabarang tumindak ada dasar jujur lan mikala hakih saharirat ingkang dinajab amung mulyaning bangsa luhuring praja. Santosa lire tansah teguh ing penggalih datan mangruh tingal ada dasar kandeling kapitayan. Mering panguwasan ing Gusti Kang Karya Jagat wicaksana liripun ing paningal limbating kawruh ngegungake pangaksama ada dasar adil lan bebener prasaja lire sami tias-tias sing mematuh sak paripola yamung sak madya witing lopa mung sak glugune datan kinarya karya noranate anggunggung diri tansah mulat gelagating swasana kang linaras kelawan kiblating cipta sengseming rasa gregeting karsa lan babaring karya. Pramila datan longko lamun Ki Lurah Semar nadyan drajate ngaceplik menang sinebut sang pamong agung sinuyutan para kawula sadhuku Karang Kadempel turta cinaket dening Sri Naranata awit saking paribawa sang pamong agung ngantos kenging binasake wreksaka gigire muruk bun-bunane datan kenging pinidhak pewayangane persasat dewa pengawak menungso menungso kang umur dewa inggih sinebut pusaka kang bisa kandha jimat kang bisa ngucap sinten ingkang cecaketan lawan Lurah Semar ingkang lali dadi eling kang luput dadi bener kang cidro temah nalongso minto aksomo sarandunging badan kula Semar tetilo dadi perlambang sesulang bebudi luhur mering para satriya ingkang kadherekake pengawake bunder tur lemu tegese wong kang duwe kegayuhan kudu bunder tekate gedhe atine sarta mantep ciptane pasuryan jembar tegese sabarang kegayuhan kudu sinartan jembar polatane padhang atine sengsem rasane pamrih dimen ora gelap gangsul tumindake mripat rembes tegese mulat samu barang aja sulap marang gedhaling lair nanging mulato marang jati ning lelakon asto tengah nuding asto kiwa gegem sung pepenget mring para satriya supaya nenganake kautaman sumingkir saka dursila pamrih dimen kalis ing sengsara uwal saka panandang lair trusing batin bare sajuka sanut sang Ki Lurah Semar Badranaya lenggah madaning padukuhan pandhawa ing padukuhan longok-longok kaya tengguk ketengu kaya gumuk Lurah Semar Badranaya andher mlebar sangganing para kawula sak padukuhan mbekambir mlebar yaya samudra datan mutepi
nalika semanten kejut tinggal iku Rano Yomoko. Sawetawis nyonya nampi rawuhipun Sang Hyang Para Pandhawa ingkang sampun sawetawis lenggah madaning Karang Kadempel. Katingal lenggah madaning padukuhan ing Karang Kadempel, nata ing Amarta Prabu Darma Kusuma. Miwadhatan kantun sangganing para kadang satring nunggul pamenang Yogya Dipati Raden Werkudara. Miwadhatan kantun panengahing Pandhawa satring madukara Raden Janaka. Ing jawian dir blabar sangganing para kawula ing samya gantung pasisiran jejel riyel rapet-pepet bibit prasasat atau pandengkul datan pusala. Para ndring mangke tidem permarem tarana banek waleng alisik. Nadyan gegodhongan tang ngubah samirana datan ngampah. Amung kawarsa suwaring pratungga menyang rangin. Miwah pangli ing waranggana. Agaryo asri madyaning padukuhan ing Karang Kadempel. Dadak sakule nganti kawis tingal. Rawipun nata agung ing Ndorowati, miwah nata ing Mandura, Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Sumawon nata Mandura Prabu Baladewa. Dadi ora kapaninggal iki ora kaya nata. Bayana parigawe apa dening ingkang Bendara nata ing Ndorowati tuwin nata ing Mandura kepareng rawuh madaning Karang Kadempel. Para ndring mangke dering wonten ya sing pangandikan Lurah Semar Badranaya. Dadah sakoleng mangke kawis tinggal kabireng swara kenthongan ingkang uluk-uluk ing antariksa Kanjeng bilik Lurah Semar Badranarsa medhara pangandikan dadi aku mangruwi jeneng pangandika Lurah Semar Badranaya ing dereng kababaring lisan. Thank you.
gegek sadulita mel mel. Kula nuwun sewu ndara. Mboten kanthi kanyono-nyono persasat kadidene kejugrukan Wukir Sari kelepaning samudra madu. Manahipun ing abdipun Semar Badranaya dene amung sak sudung kula kemawon. Lah kok kerawuhan ndara-ndara kula priyagung-priyagung. Ingkang sekawit sampun lenggah wonten ing Karang Kadempel. Etunganipun ing dinten sak mangke sampun wonten Sabto Wari kelenggahan menika. Lah kok niki malah rawuhipun Sinuwun Darawati kalian Sinuwun Prabu Mandura. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk nggih Den Sinuwun Darawati. Ya jagat mangestu para wayah Bathara jagat. Ya Kakang Semar ndak tampa tiba sepadha-padha. Amung kudu diastawaku wae katulo marang Kiai Nayantaka. Ah, kula pundi engko jimat paribe dayanana ing kasantosan. Dipun sekecaken anggenipun lenggah wonten ing padukuhan Karang Kadempel menika, Ndara. Iya, iya. Kakang Ismaya kaya ora kepenak praptaku ning Karang Kadempel dina samengko iki Kakang Semar. Sinuwun Mandura katulan karaharjan rawuhipun. Sinuwun Prabu Baladewa. Yo, Kakang Semar. Tansah pinanganing kawidadan ing sami kula praptaku adoh saka rubeda. Aku ngaturake salam tak lingku katur kersaning Kakang Nayantaka. Nggih kula tampi. Dadosaken bingah raos ing manahipun ing abdipun Semar. Dipun sekecaken anggenipun lenggah Ndara Baladewa. Kakang Semar kaya wis ora kurang kepenak praptaku ana ing padukan Karang Kadempel dina samengko iki Kakang Semar Badranaya. Nuwun sewu Kaka Prabu. Sarawu Maduka Kanjeng Kaka Prabu kepareng kula ngaturaken pasegan pono krami kunjuk sandhapada Paduka Kanjeng Kaka Prabu. Jimat semban kula Kaka Prabu pengayoman kula ing Ndarawati. Yayi. Kula tampi langsung pambaginipun Nyai Prabu Darma Kusuma. Akarya bombong raos ing manahipun ing Raka Ndarawati. Kosok wangsulipun kepareng kula ngaturaken pundi astawanipun ing Raka Kunjuk Ngeso Paduka Nyai Prabu ing Amarta. Kula pun dicundhaka panglingga murdha amawahana kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah Kaka Prabu Ndarawati. Kawono-nono nggih. Sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ing Raka Indraraka dinten sakmangke menika wonten ing padukan Karang Kadempel Yai Prabu Darma Kusuma. Kaka Prabu Mandura kula ngaturaken karaharjan rawuh paduka Kanjeng Kaka Prabu wonten ing Karang Kadempel. Titik lenggan sak mangke Kaka Prabu Baladewa sesembahan kula. Jagat wasaning Batara Wayatur jagat Patik Indra Jala Dewa kuyi yayi. Tansah pinanganing kawidadan niring sambi kala Durga Mendhak kala Sirna sawanipun ngoroko wonten ing padukuhan Karang Kadempel. Handatosaken gumun raos ing manahipun ingkang raka. Dene sampun sawetawis Pandhawa mapan wonten ing Karang Kadempel. Kasinggihan mekaten Kaka Prabu budya pangastawanipun ingkang raka kula trinambi yayi. Kula pun dicundhaka panglingga murdha amawahana kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah Kaka Prabu Mandura Kaka Prabu sesembahan kula. Nggih kula tampi akarya bombong raos ing manahipun ingkang Raka ing Mandura yayi. Wah Kresna kakangku aku maturake sembahku katuru Kresna kakangku. Kadangipun Kakang Dimas Werkudara. Ya, aku Hadi Menjadiwati. Ngaturke sembah lawan Kresna kakangku. Werkudara. Nggih. Yen peranganing para kadang-kadangku Pandhawa kabeh jangkep ngaturake sembah kawanipun Kakang tak tampa kanthi lega-legawan ing penggalingipun Kakang luwe-luwe. Yai Prabu Darma Kusuma ngaturake sembah kawan Kadang Mindarawati tak tampa kanthi lega-legawan ing penggalingipun Kakang. Nanging aja lara atimu ya Dimas. Lamun Werkudara ngaturake sembah kelawan Kresna paripakso aku ora bisa nampa. Kresna kakangku. Werkudara piye? Apa pancen aku nandang kaluputan? Apa pancen aku nandang kleru? Yen to pancen aku luput. Yen to pancen aku kleru. Kleruku mapan nggon endi? Luputku nggon napa? Aku saguh nampa bidanane. Kenapa kowe ora gelem nampa sembahe Werkudara? Kresna kakangku. Werkudara. Iye. Sak jagat iki wis padha priksa, ora ana ingkang wajib sira sembah kejaba mung Sang Ruci Bathara, ya Sang Dewa Ruci. Aja kok jamak lumrah tetas sawantah. Nadyan dewa mudhun ana ing jagat wae tak kira ora bakal wani nampa sembah Werkudara. Mula
Lah kok kadengaren temen sira si Adi ngaturke sembakalan pun Kakang. Mengko gek-gek aku nampa sembahing si Adi ana apa-apa ing tumanduk lawan pun Kakang Indrawati mula tinimbangane mengko aku kesandung kesrimpet laku ning Nata Ndarawati sembahmu ora tak tampa ning gandeng genepi marang Tata Krama. Pun Kakang minangka tinemu werda si Adi Taruna pengestu ning pun Kakang tampan ana. Ora sudi. Ora sudi piye? Kowe rasaku nampa sembahing Werkudara. Wong tuwa sing ora nampa sembahi bocah enom mengestu nono ora bakal dayani apa-apa pengestumu. Mula gandeng ora nampa sembahi Werkudara, aku ya ora sudi nampa pengestumu. Ngono Dimas yo. Mula ora usah dadak ngaku ngaturke sembah lan ora usah dadak ngaturke pengestu. Wiwit dina iki Kresna karo Werkudara yen ketemu ora usah ngaturke sembah lan kowe ora usah ngaturke pengestu lawan aku. Werkudara, nggih, aja lara atimu, ya wis saiki ngene wae. Tinimbangan iki mengko dadi gegeran antaraning sing dilawan pun Kakang kanthi rasa kepeksa, kanthi rasa tida-tida penggaling pun Kakang, sembahmu tak tampa, pengestuku tampanana. Wenehna kono kapan-kapan tak jupuke. Kusik, pengestu kok kapan-kapan dijupuke piye? Kowe nampani sembahi Werkudara. Ora kok tampa, lek mu nampa kanthi rasa kepeksa, mula pengestumu tak tampa ya apik ora ya ora apa-apa. Wis, Kresna. Ora usah dadakake anggunem. Iki mengko lamakriwian dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Ming perkara kaya ngono iku dadak kok gawe perkara. Tamparan sembahi Werkudara. Werkudara? Nggih. Ya to. Tak tampa sembahing si Adi kanthi lega-legawan ning penggaling pun Kakang, pengestuning pun Kakang tampanana. Yo tak gegem dadiake jimat. Lah rak ngono to. Ming perkara ngaturke pengestu karo nampa sembahe kok dadak diperceko tekan dindi. Monggo kowe ngerti watake Werkudara. Ya wis kagol kogel kagelan atine dheweke kuwi nambui wae ora gelem. Inggih Kakang Prabu menika kala wau namung kira gegojegan. Antawisipun kula kang kadang kula pun Werkudara. Boleh kataku. Aku ngaturke sembahku katuro. Boleh kakangku. Aku ngaturke sembahku katuro. Boleh kakangku. Wah, boleh ora semaur. Kakang Prabu, nggih. Panjenengan ugi mboten paling pangandikan Werkudara sampun ngaturaken sembah pandhe tak jarak. Lho. Sababipun menapa? Lho, kowe ngerti dhewe to. Bule iki cirining pun Kakang. Mongko jenenge Nata Mandra Prabu Baladewa, asmaning Nata Mandra Prabu Baladewa kuwi pirang-pirang. Baladewa kusuma waning pinta, Wasi Jaladara, Anom Kakrasana, kuwi jenengku kabeh. Mongko bule kuwi cirining pun Kakang, kuwi siriking pun Kakang. Mboyo ngaturke sembah kanggo jeneng Baladewa apa waning pinta ra penak to. Kok bula-bule. Werkudara? Nggih. Mbok yo aja marahi to, Yai. Bule kuwi sirikane Kakang Prabu Mandura. Kowe ngaturke sembah nganggo nyebut Baladewa rak ya iso to. Aja nganggo bule. Bule kuwi sirikane Kakang Prabu. Kakang Prabu kuwi nek disebut bule kuwi mesti duka. Mula pisan meneh tak jaluk aja nyebut bule ning ngatur asmane Kakang Prabu Baladewa ingkang pirang-pirang cacahe mau ning aja nganggo bule. Jaluk tulung balenono ping 1000 ngkas. Werkudara meneng kok kowe bula-bule. Baladewa kakangku piye? Yen pancen kowe ora sagu diundang bule, aja ora trimo karo Werkudara, ning ora trimo karo sing gawe urip. Mergo wong urip ana ngalam padhang kuwi tumrap Werkudara, bungah susah bejo cilaka, sugih miskin kuwi gumantung karo sing gawe jagat. Ngelingono uripmu kuwi ora pawitan apa-apa, kowe mung sak derma urip diparingi karo sing gawe jagat diwenehi wujud bule, kok sajake kuwi ora trimo. Yen ngono ora percaya marang panguwasaning dat kamurwengtan. Wis. Malah mejang sing ora-ora. Sesuk meneh aja mbok baleni nggonmu ngabekti karo aku tak tampa pengestuku tamanono. Yo tak gegem dadiake jimat. Kakang Prabu, kula ngaturaken sembah pangabekti kula punjuk. Arjuna tak tampa, Janaka tak tampa. Pengestunipun Kakang tamanono. Yo pengestuku tamanono Janaka. Kula pun dinggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Nuwun sewu sinuwun. Dadosaken kaget raos sing manahipun ing abdipun Semar. Rawuh paduka ingkang boten cecala ingkang saderengipun. Menika wonten menapa ingkang mestinipun panjenengan menika nuwun sewu sesembahan kula. Upami betah kaliyan Semar, mestinipun kantun nimbali kemawon kula menika jejering abdi badhe sowan ngabiyantara ngarsa paduka sinuwun Ndarawati. Mboten kok sampeyan ingkang keroyo-royo rawuh wonten ing Karang Kadempel. Kakang Semar. Mestine kaget penggali ingsun. Nalika semono Kakang Prabu Mandra rawuh ning Projing Ndarawati tumuli nganti kelawan panjenengan ingsun prapta ning negara Ngamarta. Lah kok tinemune Ngamarta suwung. Ora ana baban ingkang menunggu ing semindhe banon kang tinumpuk.
tumuli ana salah sawijining nayaka ing negara Ngamarta ingkang matur kelawan panjenengan ingsun yen to para Pandhawa mapan ana ing Karang Kadempel. Mula daya-daya Nata Ndarawati sowan marang Karang Kadempel ingkang wigati nanjehake, "Ana apa, Kyai Semar?" Dene Nata Ndarawati tanpa jinawil dening kadang-kadangku para Pandhawa, malah sawetara wektu ngendikan iki ana Yantaka wis entuk sapta ari kelungguhan iki. Pandhawa mapan ana ing Karang Kadempel. Yen pancen keparengake Nata Ndarawati ngawuni ngani wigati ning kadang-kadangku para Pandhawa, Kakang Semar tak suwun paring dawuh marang Nata Ndarawati, Kyai Nayantaka. Hendra ingkang wis witurum. Kasiling samilana mrih. Sekar kadung kong ngas gandanyo Renaning dia sampeyan sampun kinten Semar mangke ngelenggahi tetembungan undhak ing pawarta sudaning titipan. Mula sampun ngantos klintang-klintu anggen kula munjuk atur kajenge sinuwun ngamarta piyambak ingkang paring pangandikan kunjuk ngersanipun sinuwun Ndarawati. Yo, yen mancen mengkono luwih prayoga, Yayi. Wonten menapa? Dene para Pandhawa mapan wonten ing Karang Kadempel ngantos ingkang ngrakake Ndarawati jinawil dene kadang-kadang kula para Pandhawa kemawon mboten. Menawi kepareng kawedhaning kathah tumuntun kababarna kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama paduka Yayi Prabu ing Ngamarta Yayi Camyaji. Koko Prabu sesemban kula Koko Prabu pengayoman kula sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi tadhah wadana dene kula mboten munjuk atur ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu tumuli kula nganti kadang-kadang kula prapta wonten ing Karang Kadempel. Nuwun sewu Koko Prabu estunipun ngemuti bilik negari Ngendraprasta menika awit kanugrahaning Hyang Mahanasa ingkang sampun tinampi dening para Pandhawa. Nembe sawetawis wekdal anggen kula minangka dados makutaning bangsa ing Ngamarta sakmangke sampun katingal undhak ing negari Ngamarta. Tumuli dinten sakmangke estunipun kula kaliyan kadang paduka para Pandhawa nggadahi niat ambangun negari Ngamarta. Mongko nyatanipun dinten sakmangke ingkang rayi prapta wonten ing Karang Kadempel menapa to sababipun niatipun ingkang rayi punta sakadang anggen kula nedhi ambangun negari Ngamarta menika mboten kawiwitan saking kutha goro negari Ngamarta nanging kawiwitan saking Karang Kadempel. Jernyatanipun Karang Kadempel menika linenggan dening Kyai Semar Badranaya. Sinten to Kyai Semar menika mboten sanes kejawi namung pamonging para Pandhawa. Pandhawa mboten badhe saged tumangkar kados mekaten menawi mboten wonten Kyai Semar. Pandhawa mboten saged mukti ngawi bawa nyokro wanti mbau dendro menawi mboten saking Kyai Semar Badranaya. Mila sampun gumulung ing Rembag Pandhawa nedhi ambangun Karang Kadempel miwiti Karang Kadempel rumiyin ingkang kabangun tumuli sakmangke saged to ngalimbar dumugi ing negari Ngamarta. Koko Prabu menggah mekaten wigatosipun Pandhawa mapan wonten ing Karang Kadempel jagat wasisaning Ubathara Wayapta jagat ing mestinipun paduka Yayi Prabu menika nyaosi priksa dhateng Raka Ndarawati. Jernyatanipun Pandhawa kaliyan ingkang Raka Ndarawati menika bebasanipun kali-kali yang tunggal tiganipun ngemara menika mandura ingkang boten sagedipun pisahaken.
Nanging sabab menapa Dirimati Kyai Prabu mboten anjawel dhateng ing neraka? Tumunten sowan dhateng Karang Kadempel. Menapa semestinipun Paduka Kyai Prabu sampun ngiwakaken dhateng neraka ing Ndarawati? Mangger yen. Linambaran penggalih sabar kanthi penggalih ingkang ikhlas panjenengan sampun ngantos keseluruh dalan ingkang kleru nggih, Den. Namung babakan perkawis mboten tetarosan kemawon menika mangke ndak mboten sae kedadosanipun kula sing ajeng munjuk atur. Sasamunipun Pandhawa rawuh wonten ing Karang Kadempel, estunipun kula menika sampun munjuk atur amargi Pandhawa menika nggadahi piyai loro sing nuwun sewu. Wonten ing mriki kula matur ingkang nggadahi lelabetan ageng tumraping para Pandhawa setunggal. Inggih menika pepayunging para Pandhawa sinuwun Ndarawati dene kula menika namung pamomong. Mestinipun sinuwun punta kedahipun tetarosan langkung rumiyin kaliyan sinuwun Kresna. Ngibaratipun Pandhawa menika kreta lan jaranipun kusiripun nata Ndarawati. Menika mangke ndak mboten prayogi menika sampun wungsal wangsul kula aturaken. Nang wangune Pandhawa ngantos dinten menika dereng atur rembak ingkang sampun aturaken dhateng Paduka sinuwun Ndarawati. Iya, pancen durung matur marang panjenengan ingsun Kyai Semar nggih. Mula kula matur sing sabar sing ikhlas nuwun sewu. Mboten niatipun Pandhawa menika nyupekaken dhateng sinuwun Kresna babar pisan mboten. Mboten niat Pandhawa menika badhe supe dhateng lelabetanipun sinuwun Ndarawati menika mboten. Pancen mangke menawi sampun saged rinantam wewangunan wonten ing Karang Kadempel tumuli badhe munjuk atur kersanipun sinuwun Kresna sabab Pandhawa mboten kepengin ngrepotaken dhateng sinuwun Ndarawati merga sinuwun Ndarawati menika dipunanggep kadang werdanipun para Pandhawa. Mila tumunten ingkang dipun bruki perkawis menika Semar. Ajeng kula selaki mboten wonten ginanipun. Mongko gegayuhanipun Pandhawa menika sae. Anggenipun badhe mbangun Karang Kadempel. Krana wewangunan negari Ngamarta menika dipun wiwiti saking Karang Kadempel pamrihipun sinuwun Punta menika mangke saged malimbar dumugi negari Ngamarta. Lah menika lho sinuwun. Menika ingkang kula anggap leres. Mergi racak-racakipun ingkang sami kelampah wewangunan menika punjeripun wonten ing Kutagara. Wekasan ingkang mapan wonten ing pradesan Karang Parden. Wonten ing pagunungan boten saged ngraosaken. Mila tumunten sak mangke kula genahaken dhateng para Pandhawa, merenahaken dhateng para Pandhawa. Wewangunan dipun wiwiti saking Karang Kadempel. Mengkono Kakang Semar nggih. Ning nggih niku. Dereng kemawon kula menika ngrantam rancangan-rancangan ing ajeng kula aturaken sinuwun Prabu Puntadewa babak angrayoni jujur lan usuli. Wau dalu niku kula ngimpi. Ingkang kababar kawursita madaning pasumenan. Nalika semanten boten sangkan paran boten wonten asalipun saking pundi dumadakan Karang Kadempel ketekan banjir bandhang. Mongko banjir kala wau ngendhangaken ndara-ndara kula Pandhawa ngantos bingung kenganglangan manah kula kudu kepripun. Sarang kula nglilir saking tilem kula onceki werdining pasumpenan. Jebul werdining ngimpen ingkang kababar kawursita menika kala wau boten sanes kejawi namung nek Pandhawa nggayuh kanugrahan, mongko kanugrahan karo pacoban menika adakane tekane sok bareng. Mung titah menika ingkang nampi pacoban menika saged ngrampungi pacoban menawi menapa mboten. Nek iso tegese kanugrahane bakal cempak, ning yen ora nggih sampun pacobane teka, mongko ora kuat nampa pacoban wekasan kanugrahane nggih bakal loncat. Niki sasmita sing kula tampa, malah sak mangke kepasang Yogya kantujuh ngene. Ndara Kresna, Ndara Baladewa rawuh wonten ing mriki, tuwuh kekuatan lahir batin kula. Upamya mangke wonten pacoban ingkang tumanduk dhateng kadang utawi pepundhen kula para Pandhawa, sak mangke mboten Semar piyambak ingkang kudu ngulir budi ngasah pikir tuwin ngasah kadewasan ngrampungi pacoban ning sesarengan tembayatan kalih sinuwun Kresna supaya aja nganti napa sing dijangka dening para Pandhawa menika mangke nampi pacobaning Wang Mahanasa. Upamya nampa pacoban ya kudu bisa ngrampungi pacoban kala wau kanthi tuntas supaya kanugrahane enggal tinampa dening para Pandhawa sinuwun sidhem madyaning padukuhan Karang Kadempel. Nalika semanten sami midhangetaken panjenenganipun Kyai Nayantaka nadyan sedaya kawula ing Karang Kadempel samya tumungkul ing kiswa dhateng wonten ingkang mantun anyabawa.
kaperbawan wingit wimbaning Kiai Ismaya ya Kelurahan Semar Bodronoyo. Dadak sakoleng mangke kawis tinggal geder madening sak jawining padukuhan. Kathah para kawuling samyalok yen to padukuhan kedai ketamuan priyagung. Boten sanes kejawi namung Begawan Durna ingkang wantun minggah wonten ing pendhapi padukuhan Karang Kadempel. Hakarya cingak kang samya mulat minggah ing sang Begawan Durna kaya geger kang samya kawula ing samya gantung sibo mangrun bae para kawuling kanca piyak-piyano dayo minggir dalan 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 dalan. Iki kok malah saya akeh priyagung sing rawuh ning Karang Kadempel. Mboten mangling Penemban Durna. Sami wilujeng Penemban. Kandhap mlebu cuk suwaru gembel, Semarante, Semarante. Hawela, hawela. Iya Semar. Slamet tek aku, ora nemlang swiji apa Semar. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Penemban. Tak tampa kowe ngaturke sembah karo Begawan Durna ora lek pangestu ning Begawan Durna tampan ana ya Semar. Kula pundi nggo jimat paribe dayanana ing kasantosan. Bapa Penemban kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Bapa Penemban. Loh, menika anak Prabu Darma Kusuma. Inggih Bapa Penemban. Kok malah lenggah wonten ing Karang Kadempel, Nger? Sampun sawetawis anggen kula sowan wonten ing Karang Kadempel tuwi dhateng Kiai Semar Badranaya. Syukur. Tegesipun para Pandhawa menika mboten nyupekaken dhateng lelabetanipun Semar Badranaya. Mboten nyupekaken dhateng lelabetanipun Kakang Semar inggih menika pun pamonging para Pandhawa. Syukur menika wajib dipun tiru, menika wajib dipun conto. Kula ngaturaken sembah Bapa Penemban. Oh nggih kula tampi. Dawuh sami-sami nggih, anak Prabu Darma Kusuma. Mun sawu Penemban. Kula ngaturaken karaharjan rawuhipun Bapa Durna. Lho, anak Prabu Darmawati nggih nggawon ten mriki. Inggih Bapa Penemban. Oh nggih syukur nggih. Pinanyunganing kawidhatane ring sami kula sowanipun ing Bapa. Kula ngaturaken salam taklim kula kantor ngasanipun anak Prabu Darmawati. Kula pundi nggo jimat paripin dayanane ing kasantosan. Sinten ing kepareng nderekaken Penemban? Oh, kula ijen kemawon kok nggih piyambak kemawon. Dipun sekecaken lenggahipun. Oh nggih sampun boten kirang prayogi. Bapa Durna katuran karaharjan. Lho, menika manah anak Prabu Baladewa ugi lenggahan ten mriki. Dere akan jadi Prabu Durawati, Bapa Penemban. Oh, syukur, Ger, syukur. Katuran karaharjan rawuhipun. Wilujeng nering sambikala. Sowan kula wonten ing Karang Kadempel. Salam laklim kula katur nggih, Ger, anak Prabu Mandura. Sampun kula tampi Bapa Penemban Durna. Dipun sekecaken lenggahipun. Oh, inggih sampun boten kirang prayogi. Wah. Durna bapakku aku ngaturake sembahku katur. Anak lanang aning-aning dita bocah mursid. Isa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa Werkudara tak tampa ya nang. Pangestune bapak tampan ana ya Nger Cah Bagus. Yo tak gegem dadi akeh jimat. Prayogakno nggon mulenggah. Wis ora kurang prayoga Werkudara. Bapa Penemban kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Bapa Penemban ngemputra pun Arjuna. Janaka Permadi tak tampa pangestune bapak tampan ana ya Permadi. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Dipun sekecaken anggenipun lengkah. Oh iya Permadi kaya wis ora kurang kepenak. Nala Gareng Petruk Bagong Penemban Durna rawuh ngaturna bekti. Ayo kowe sireng sing tuwa. Urut Penemban Durna kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Nala Gareng tak tampa. Pangestune Begawan Durna tampan ana ya Nala Gareng. Nggih, kula pun dinggo jimat dayanana ing kasantosan. Wah, lah kok saya kuru kowe. Inggih pangestunipun nggih kaonanipun kaya-kaya ngeten. Ora kena penyakit apa-apa ta kowe? Mboten Penemban. Syukur sing penting sehat ya Nala Gareng. Nggih. Waras lahir batin. Kuwi sing apik. Kokean bondo duwe derajat mangkane nek ora sehat nggo kabrak apa aja ta? Nggih. Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Petruk kantong bolong tak tampa. Pangestuku tampan ana ya Petruk. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Dipun prayogakaken nggih Penemban. Oh iya Petruk tak tampa. Wis ora kurang prayoga praptaku ning Karang Kadempel. Gong, ngaturke sembah le. Hah? Ngaturke sembah. Sopo? Penemban Durna. Penemban Duran Durna. Kanjeng, Penemban Durna kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjung nggih Penemban. Oh iya Bagong. Heeh. Kowe nang endi iki? Wonten mriki. Mboten patoso ketinggal. Oh iya ora apa-apa sih Bagong ngabekti karo Begawan Durna wis nyenengake ati. Tak tampa ngaturake sembah. Pangestuku tampan ana ya Bagong. Nggih. Kula pundi nggo jimat paripen dayanana ing kasantosan. Haah. Mbah Putri mboten nderek. Ora ning omah wae. Oh, mbok kapan-kapan iku srimbit. Begawan Durna ali Mbah Putri. Nek kira-kira isin ya nganggo andong.
Mbok sing apik gong nek omong ki ora. Nglarani ati senengane. Mula niku nek mboten gojek karo sampeyan iku rasane cemplang e. Oh iya iya tak tampa ning ora ndek niat ngina karo aku kok mboten sampeyan pendhita kula mung batur kok prayogakaken lenggahipun nggih penembahan. Oh iya iya wis ora kurang kepenak. Ajeng ngunjuk napa? Loh. Apa kowe kuat nyuguh Begawan Durna? Walah padake cah tipis. Ngersake napa riki niki wonten napa-napa wonten teh. Napa kopi? Napa wedang uwuh? Wedang uwuh kuwi sing aku durung ngicipi. Nggih sik, tak nyapu sik. Loh, kok dadak nyapu nglumpukke uwuh sik. Ah, jengkulmu mlacat ora. Wis sanane, sanane. Nggih, matur nuwun. Teh mawon nggih. Ah, wis teh yo apik. 7000. Wo, didol rupane. Nek kopi 8000 as. Sendok anu gelek-gulane 2 sendok e. Ha iya kok didol. Wis ora ngombe wis, tak ngombe wis. Ngelak-ngelakan yo ben. Oh, anggih pun nek mboten ngunjuk. Ah, penemban. Rawuh enten Karang Kadempel wonten wigatos menapa kula ngabdipun Semar Cemadung dawuh. Ah, iki ngene ya Semar. Prantaku nang Karang Kadempel kuwi sejatine siji. Kowe ngerti ya yen to dina samengko iki negara Ngastina kawulane padha nungsang puyang numbuk bentus. Padha gudel bingung disababake wis ana tersesasi iki negara Ngastina kuwi ketaman Welaing Jawata, ketaman Pegebluk. Monggo akeh sangganing para kawulan ing esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Nalika semono aku manekung marang kersaning Gusti mergo aku tinangi sandening anak Prabu Duryudana supaya iso gawe padhang kana negara Ngastina. Tumuli aku manjing ana sanggar pasemeden suci. Aku ngeningake cipta. Ora gantaran wektu ana dewa ing paring sasmita karo Begawan Durna. Negara Ngastina iso waluya nirmala temajati jadi temamulya. Yen to ora ketang mung telung kedheping paningal, kudu ditunggoni dening Semar Badranaya. Ah, mula prataku ning Karang Kadempel iki Semar, minangka pengawaking Nalendra Ngastina. Minangka utusane Nalendra Ngastina, aku iki pengen mboyong karo kowe, tulungana Wong Ngastina, ngelingana. Yen to Wong Ngastina kuwi nadan sing lenggahi minangka dadi Nalendra negara Ngastina kuwi anak Prabu Duryudana, ning kowe kudu ngerti yen Ngastina kuwi rak darbeke ing para Pandhawa. Anak Prabu Duryudana kuwi ming dapur Ratu Wakil. Nggih. Neng nganti Ngastina kuwi iki mengko geger, Ngastina iki mengko rusak. Apa kowe ora melu ngrasake kelangan? Mula waktu dina iki dina samengko aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya mboyong marang kowe lan wanti-wanti welinge anak Prabu Duryudana, Bapak Durna, Kakang Semar supados saged boten saged rawuh wonten ing Karang Kadempel. Upamiya Kakang Semar menika nyuwun liru menapa kemawon kedah dipun cekapi lan saged dipun udaneni tegesipun dipun paringaken dening Semar Badranaya. Lah iki kalodanganmu Semar, kalodangan tumrap kowe, kowe saya sugih, kowe saya duwe derajat pangkat, kowe saya kedunungan bondo donya. Liripun kok ngoten pangandika sampeyan. Lho, mesti nang ngono. Nek kowe gelem tak boyong nang negara Ngastina, kowe butuh apa-apa mesti ana sing nyukupi anak Prabu Duryudana. Monggo tak sawang Semar. Kowe wiwit suwita marang para Pandhawa, wiwit kowe ngabdi marang para Pandhawa tekan sprene iki kok omahmu blas ora ana, undakane babar blas. Pendhapamu ya wis ming kaya ngene iki, wandene bali wis mamu ya wis ming kaya ngono kuwi. Tur kowe kuwi uripe ketok nggone katon sengsara banget. Mula dina iki ayo padha benake uripmu srana kowe rawuh ning negara Ngastina. Kowe dadi srana berating Sukerta sing tumanduk nang negara Ngastina, tur kowe uga bakal entuk brana picis derajat pangkat. Ngendikane anak Prabu Duryudana, Bapa Durna, Semar nyuwun pangkat napa? Badhe kula paringaken. Mula kowe mentekan Gusti Ngastina mengko ora mung dadi abdi, upama kowe pengen dadi tumenggung, mesti bakal diwenehi pangkat. Lho apa ora nglelek? Kowe selane negara Ngastina, mengko dirasake sik 3 dina, 4 dina, 5 dina. Nek jenak, nek kepenak nggon urip ning negara Ngastina, ora sah wedi karo anak-anakku Pandhawa. Anak-anakku Pandhawa mesti padha manut karo Begawan Durna. Omahmu iki dimbrokke. Omahmu iki dimbrokke. Kaya ngene iki nang Ngastina wis ora kanggo tak kandhani. Kaya ngene iki nang Ngastina minggo kayu bakar. Nggih. Dimbrokke, terus mengko kowe tak yasake omah nang negara Ngastina. Nek perlu sak anak-anakmu. Sak anak-anakmu tak yasake kabeh. Mengko digawe perumahan pono kawan. Sing pinggir dalan gedhe, kuwi tak yasake omahmu, kowe njaluk tingkat pira bakal tak turuti. Mengko sing tengah tak gaweke omahe gareng. Mengko sing nomor 3 tak gaweke omahe Petruk, ya apik-apik kabeh. Mengko sing kari dhewe tak yasake kandang kirik. Gong, arep yasake kandang kirik kowe. Asik. Lho.
kok malah asik toh. Aku ora ngerti po, selama iki aku kan turu ro kire. Oh, malah seneng toh. Heeh, wis ra apa-apa. Aku dadi wong dikorbanke ki ra masalah kok. Terus dadi anak Semar dadi kari dhewe ya. Ming rekoso. Saiki arep dadi kari perumahan ya ming diasake kandang kire ra masalah, ra masalah. Kowe matur karo aku, Semar. Dagi, kowe njaluk apa? Njaluk brana picis. Pirang miliar, pirang triliun dibayar kenceng. Anak Prabu Duryudana kuwi ratu sing sugih dhewe. Seprapat jagat bandane ora bakal kelong nek mung bayar karo kowe. Apa kowe njaluk diyasake kereta kencana sing ditarik kuda cacahe 8. Mengko bakal diyasake. Waton kowe gelem menyang negara Ngastina ora kitamu sedhi loh. Mergo iki dadi kewajibaning Begawan Durna. Nggonku wis dipercaya dening anak Prabu Duryudana supaya mboyong marang kowe. Wektu dina iki kowe manuta. Ayo tak boyong ning negara Ngastina. Mengko yen ora betah, kowe bali ora apa-apa. Bali ora apa-apa. Sing wigati wis rawuh ning negara Ngastina. Ning dene kowe engko betah, ya mapan ning Ngastina sakteruse ora apa-apa. Njaluk pangkat apa bakal dituruti, njaluk brondo, probya picis apa wae bakal dituruti. Wis, cukup semono wae sing dadi aturku marang kowe Semar. Kowe meneh ana wangsulan karo Begawan Durna. Saguh apa ora? Nek saguh, matur nuwun. Dene ora, perkarane apa, dasarmu apa aku tak ngerti. Nggih. Jane nek digagas kanthi gagasan lahir napa sing mangendikake niku sapa sing ora kegut sapa sing ora manut karo pangendika sampeyan ning nuwun sewu nek cara batin kok geseh kalih angen-angen kula lho geseh piye nuwun sewu penemban kabagyaning lahir batin menika mboten diukur saking kakeng brana picis lan dhuwuring derajat pangkat apike bale wisma lan menterenging titian menika boten. Ning tumrap Semar, kula wit riyin tekan sakniki niku mapan teng mriki niku ati kula wis seneng. Nadyan napa-napa sarwa kekurangan, ning batin kula wis ngrasake kabagyan ingkang cukup tumrap urip kula. Mula nek sampeyan ajeng boyong karo Semar kok dadak mangi-mingi-mingi Semar butuh derajat pangkat, Semar butuh duit, Semar butuh apa? Kula pun boten kegut kali derajat pangkat. Mula manggawe ukara liyane kuwi sampeyan supaya iso nglembuk atine Semar. Kula ampun mangwenehi duit, ampun mangwenehi derajat pangkat niku dudu gegayuhan kula. Gegayuhan kula niku kabagyaning lahir batin pun niku mawon. Harpa kula teng Ngastina kebekan brana picis, omah kula apik, titian kula apik, ning nek batin kula ora tentrem, cepak modare. Ning nadyan kula mapan teng Karang Kadempel, apa-apa sarwa kurang, paribasan mangan sedina ping telu wae durung kantenan iso ajeg. Ning nek ati kula seneng, wong seneng atine niku nyurung dateng kebagas kewarasan awake. Mula kula nyuwun pangapunten nek sampeyan pamer perkara brana picis, kula ora iso kegut penemban, nyuwun pangapunten. Lah terus kowe njaluk apa? Aku tak takon karo kowe. Kowe njaluk apa? Nek kowe njaluk apa wae sak liyane derajat pangkat brana picis matura. Mengko aku sing matur marang anak Prabu Duryudana supaya ngleksanane apa kang dadi panjalukmu ing mangkono kowe iso sowan ning negara Ngastina. Nek kula matur mboten gerah penggalih. Ora. Nek kula ngomong mboten sakit penggalihe. Ora, ora arep lara. Kula gelem sowan teng Karang Kadempel utawa teng negari Ngastina diboyong sinuwun Duryudana lumantar ndara Penemban Durna saguh. Wong nyatane kula niku urip mboten bedak-bedake. Ngamarta ya Ngastina, Ngastina ya ngamarta. Sapa sing butuh karo Semar, kula mesti nderek, kula mesti manut. Ning siji, waton Ngastina niku resik. Ngastina niku lemahe lemah sing becik, papan sing suci. Tegesipun nek Ngastina mriku tesih kathah priyantun-priyantun sing watake angkara budine candala nuwun sewu kula wedi nek kelepetan tumindak sing elek kula semelang nek sifat kula dadi sifat angkara budi candala mula kula gelem teko teng wedi papan niku nek pancen papane niku wis resik saka menungso sing tumindake angkara kula tak sowan teng Ngastina ning wong-wong sing dadi tok sumbring perkara niku mangsing kirekin dhisik sengking negara Ngastina kula gelem sowan teng negara Ngastina Premban. Durna ino panaringan lo majaring ratri dineng gak janggani lo kapisanan aneng prang broto yutuk mostoko kabuncang mungking
wana mustaka kabuncang mungguing wana ing Tak belak kutu suaru kembal semua rante hawala hawala. Kita ayam mangan mugi sekelimah. Kita ayam mangan mugi neng sitek neng jancane nyocok neng ati semar. Kowe kan jaga yang tau kowe belum suan nur kerong estino yang tau estino kui kelangan wong wong sing mata angkoro buti candolo. Orasan datang nganggo tembung kaya ngono. Dumuen wae begawan Durna lan kabeh sentono sentono estino kui sing to anggep wong mata angkoro buti candolo. Oh semar Badrana ya semar Badrana ya. Apa rumah samu kowe iki derajate padha karo Begawan Durna. Kowe iki derajate men bator gedhi bal 27. Kowe iki men wong kere, kowe iki men wong elek, kowe iki men ponokawan. Lah kok kowe drangap-drangap ucapmu? Wani ngucap sak penake dhewe. Yen ngono cetok banget, ketok banget nggonmu kepengin nyingkirke wong-wong Ngastina kaya ta Durna, Sengkuni lan sak pitrute supaya luwih saka negara Ngastina. Yen Durna, Sengkuni lan kabeh sentana Ngastina wis padha resik luwih saka negara Ngastina, kowe lagi gelem prapta nang negara Ngastina. Wah, lah kok kaya ngono kahananmu Semar. Yang mancan kaya mengono tegese kowe ngias karo Begawan Durna. Kowe ngilani karo Begawan Durna. Yang nganti aku ora kelakon boyong marang kowe. Apa kelakon aku sowan nang istana anak Prabu Dewatara bakal dirukanan dening anak Prabu Ngastina. Semar, saiki ngene, ora saiki kan gunung tanpa guna. Wase kowe gelem apa ora? Kula gelem ning syarate niku mau. Syarate niku wau nek sampeyan iso ngudaneni kula tak sowan teng negara Ngastina. Mboten usah ngangge napa-napa. Ora usah dipethuk, ora usah didabiang, ora usah ditandu. Kula tak mlaku saka karang kadembel tekan negara Ngastina. Ning nggih niku wau. Ngastina kudu resik saka wong-wong sing angkara murka, wong-wong sing tumindake candala budine angkara. Niku mawon pandhaluk kula. Oh, nek ngono cecok cekak gampange kowe ora gelem sowan negara Ngastina. Yen to Durna lan kabeh sentara Ngastina isih mampan negara Ngastina. Manut sampeyan ning arani. Apa kelakon kowe tak rudha paribeksa? Penemban, sampeyan iku pendhita lho. Aja sok ngrudha paribeksa karo sak sesamane urip. Ndak ora prayoga. Swasta dadak kowe kuwi tambah guna. Ora gelem sane negara Ngastina. Ora meng kowe sing tak katutke dosane. Ning Karang Kadempel tak bumi angus regane atiku. Bagong kowe arep ngopo? Saka mburi kok sandalmu tak uncalke. Terus kowe maju mengarep eneng apa? Aja gawe perkara. Arepa Begawan Durna nesu, wong nesu kuwi aja dimungsuhi nganggo kanepson. Akal kuwi aja dimungsuhi nganggo akal ning nggunakake akal. Nah kowe mengko wani karo Durna malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Sameneng ra kowe? Aku ngene iki mbelani karo kowe Mir. Kowe sadar ora Durna mau ngucap apa? Tanengke wae nek mung perkara padu karo kowe ora masalah. Toh kuwi perkaramu karo perkarane Begawan Durna. Ning terakhir kata-katane Begawan Durna sing marahi aku ora kuat ngampet hardane kanepson. Semar nek kowe ora gelem tekan negara Ngastina, mesti Karang Kadempel tak bumi angus. Mar. Mbok Pak ora sudi. Aku ki bapakmu wis rembes sak karepku aku ngayal kok kandhani kok. Kowe kudune manut tak kandhani anake kuwalik. Anak ki manute kandhani karo wong tuwa. Iki kudu diwalik, iki jaman milenial. Bang ora ngono karo wong tuwa kok sapenake dhewe. Ngono. Nek muni wis ngembet Karang Kadempel iki masalahe ora masalahmu tok. Ngene iki masalahe Karang Kadempel, Pak. Dheweke ngrasani arep bumi angus Karang Kadempel. Padha karo dheweke arep mentala mateni kawula sakarang kadempel. Pendhita yang ngene kudune disingkirke. Apa? Kowe iki domonge kok aku iki arep ngandani karo kowe ora sah sok ngandani. Kowe iki meng SD aku insinyur kok. Nyepelekke ora sakaremu sakaremu. Nek ana apa-apa tanggungan dhewe, tak tanggung dhewe ora sah dadak kowe melu-melu iki perkaraku. Nemban iki Bagong, arep ngopo? Lho, ora basa karo aku, ora basa iki mengkari kelakuanmu. Nek kelakuanmu apik, kowe tak basani. Nek kelakuanmu erek, ora sudi aku basani kowe. Arep kowe wujude Brahmana kaya ngono,
kacungmu putih, serbanmu putih, nang mek kanggo ngobak-obak kan katentremaning jagat. Ngopo aku basa karo kowe? Oh, ora oh iki tenanan iki. Yen ngono kowe arep belani karo bapakmu, mesti iki bapakku kowe. Iki, sirah iku padake. Kurang ajar ora. Iki bapakku kowe padake. Bapakku kuwi sing paling tak tresnani, aku wis karo simbok ora patek tresno. Loh, sebabe apa? Arep tak pe ora gelem. Bocah edan ora. Semar kok entuk widodari iki widodarine lamur apa ya? Lah kok nganti gelem karo Semar? Yen ngono karepe wangi karo bapakmu mesti tahe wangi. Yen ngono kowe wani karo Bagandana, biyen wani saiki wani. Ucapmu kuwi lho mbah sing kudu ditata. Sampeyan rene arep ngopo? Boyong bapakmu. Ah nek boyong ya perkarane karo Semar wae. Semar, nek kowe ora gelem tak boyong, kowe tak rudo paripeksa cukup. Rasa mlebar tekan kono-kono. Andane ora sah tekan kono-kono. Nek kowe arep nek kowe arep duwe masalah karo Semar wae, ning masalahmu saiki ora karo Semar. Kowe nyumbari wong Karangkademel. Karangkademel tak bumi angus. Lah iki masalahe nang kene iki. Iki ngembet kawula sak Karangkademel. Nek kowe arep bumi angus Karangkademel, mungsuhe ora karo Semar. Ning iki. Iki ketua pemuda Karangkademel. Ling nglantik dek kapan? Ora mangkat kok. Oh iya bo, ketua pemuda. Mula sapa sing arep ngobah-obah katentremaning Karangkademel? Aku sing ora trima. Nek kowe arep meksa karo Semar, Semar dipeksa, monggo. Nek nek kowe muni tak bumi angus Karangkademel. Aku sing ora trima. Lho, nek ngono kowe wani karo bukan ora sing tak wedeni awakmu. Oh, gancak bleguduk suwaru gembol sing ora ente, hawala, hawala. Derajate Durna kok diuten diwanani karo Bagong. Ngendi papane wong neter katedayan? Gong, hati-hati lho Gong. Dipikir sik, engko nek dadi geger sapa sing arep ngewangi karo kowe? Kowe ngopo ae cerewet, Truk? Iku wis arep dadi kok mbladak kowe nyela-nyela. Meneng to iku wis dadi iki kok bar iki terus rampung terus limbukan, ndak kesuwen. Ngendi? Pamane wong Bantayuda? Ha, iki. Blabar waja kenteng kawat. Ayo dijajal. Durna apa Bagong sing tekaning pati? Ah, metu japa? Kene margane patimu. Piye? Metu japa? Kene margane patimu. Ayo arep ngopo ayo? Oh tak totok sirahmu ora. Ah metu japa ya jelas mati. Nek metu jero jelas urip. Rumangsane ora. Wong kok kata-katane ora iso digagas lho. Lho nek ngono kowe wani karo bukan turu wani metu jowo ayo kowe karo aku apa sapa sing tekan wae ha metu jowo lan tututi bengawan turu tantang-tantangan Durna wis metu kok kowe malah begogok. Ora Bagong lah kok kowe iki nantang Begawan Durna. Durnane wis metu kok kowe isih nang kene. Aku lho mung nantang tok e. Lho, lah sing temandang sapa? Ha ya mbuh. Oh, caitan to kae senengane. Kae masalah to sing arep temandang sapa? Truk. Kowe iki lak luwe gagas kok aku to. Heeh. Lah ngopo kowe iki ora gelem temandang? Lah aku ora nantang kok. Sing nantang kae aku. Sing temandang kowe. Wah, wow, Bagong. Nun. Apa wis tak pikir kowe wani karo Durna bapakku? Wis, eh anumpun. Kowe ngerti Durna iki sapa? Pendhita Sukalima. Dudu kuwi. Durna karo aku iki pernah ya apa? Murid karo guru. Aku nganggep Durna bapakku kuwi ya kaya apa? Kaya bapak dhewe. Ana apa kowe wani karo Durna padha karo wani karo Werkudara? Sing kebangeten iki sampeyan. Sampeyan kok gelem dadi anake Durna? Wis aku tak takon. Rupane Durna kaya ngono kok anak-anak kaya sampean bagus ora jamak-jamak. Wong semanten iki mboten percaya. Durna sing menehi banyu suci Perwitasari. Salah. Salah. Sampean iku jane mbiyen dijlomprongke karo Begawan Durna kon jegur segara. Jane sampean iku mung dikrenah patine ning mergo sampean iku percaya karo Durna nganti entuk banyu suci Perwitasari. Durna ora dadi jalaran sampean entuk banyu suci Perwitasari. Oh. Kok ngono kok Durna bapakku. Bapak saka ngendi? Kowe tak anggap bapakku. Salah sampean iku kleru.
sing maringi banyu suci Permitasari niku Sang Ruci Bathara, ya Sang Dewa Ruci, dudu kok Durna. Ning Durna duduke ning tengah segara. Niku jane niate ora duduke banyu suci, mateni sampean men sampean ngrekoso teng tengah segara sing aja-aja mati sengkuni. Kok kowe ngerti? Aku domongi dalange kok. Ngayal ora. Kula ngerti le rembukan teng jero kotak. Sampean ra krungu sampean teng dhuwur dhewe kok. Kula teng isor jejer do teng glenik nika. Bagong ngene omong wakon deplak cangkeme. Cangkemmu kuwi. Lho. Wah, edan iki malah dunake cangkemmu lho. Kakang Prabu Bagong niku nek ngenten iki mboten sah di saruwe. Wong piyambake niku watake kaya ngono. Wah, ning titen ana. Titene apa? Nek nganti kowe wani karo Durna bapakmu, mung suwe dudu sapa-sapa ning Werkudara. Lho, aku salin bubukan piye? Aku nantange Durna kok mung suwe sampean. Mergo kae bapakku. Kowe lah domongi ngayal. Nika niku dudu bapak sampean. Bapak sampean niku Prabu Pandhu Pramuka. Pandhu Dewayana. Ah, Pandhu Dewayana. Pun teng swarga mriku aja sok ganti-ganti bapak. Apa Dewi Kunti gelem jodoke Durna? Wah, cangkemmu. Mrene cecek jasmu modar. Gong, wis, Gong. Dadi masalah lho. Wong kok arep menange dhewe. Anggere kalah kata-kata kok rene gecek. Apa kowe? Aku ya kalah nek digecek ya, Tru. Aku mung cilik kono gedhe kok. Coba aku iso gedhe. Gecek genti kowe. Wah, caedan edan wae wis ngerti lagi ngerti iki Bagong Edan. Bagong Edan wis suwe. Ambuk dajal gedhe, Gong. Engko. Sing ngene. Anggere esuk kae gedhe dhewe aku. Koyong. Ampun Den, niki anak kula. Tuh nek kula gagas nggih Durna niku ya kleru. Sampeyan ampun belani wong kleru. Ha, kandhani mir. Sakenake dhewe ora. Apa-apa akar diklerokke. Nek mboyong Semar, mboyong ora apa-apa. Ning nek sampeyan minangka dadi putra bumi Karang Kajempel, lahir teng Karang Kajempel, nek ana wong ngrasani Karang Kajempel tak bumi angus, sapa sing ora merkitik? Niki bumi wutah getih kowe arep dienggo macem-macem. Werkudara, apa? Tak pikir-pikir bener, Bagong. Yen kowe mbilani Durna tegese kowe kleru, arepa kuwi gurumu. Ning Durna pancen luput gane ngucapake. Gane bakal gawe bumi angus Karang Kajempel. Sapa sing ora merkitik? Yen to dilairake ning Karang Kajempel, urip ning Karang Kajempel, seger ngombe banyu Karang Kajempel, wareg mangan wulu metu Karang Kajempel. Kok bumi kelahirane di arep di bumi angus karo wong liya kuwi tegese wong sing ora merkitik atine, ora lara atine, tegese ora tresno karo bumi kelahirane. Wah, rungokke kowe. Oh, apa-apa kok Durna bapakku arep tak belani. Mbok Dara Janaka kowe ora ngendika apa-apa kok. Padahal Dara Janaka diparingi pusaka karo Durna pinang-pirang. Nggih to, Den? Iya. Sampeyan diparingi ali-ali ampal nggih to? Iya. Ora nesu kok kono mengentuk banyu suci Permitasari kowe. Sapa wani Durna tak idak? Anjur arep gleleng. Mbok didak jajal. Aku didak Semar nesu ya, Pak ya. Mbok. Lho. Wis iki dhe ora ana sing komplot babar blas iki. Aku ki jenan tenan, Truk. Ya ora apa-apa ya. Kowe marahi kok rumangsane. Den, napa sing dikandhake anak kula niku bener? Napa sing dikandhake anak kula niku landhesan bebener. Mula sampean ampun nganti pisang-pisang. Sampean nyalahke Bagong. Bagong niku mbelani bapakne, mbelani bumi kelahirane. Nek enten apa-apa Bagong ya melu ngrasake nek Karang Kajempel nganti di bumi angus tenan karo Durna. Napa sampean ora mesake kawula sak Karang Kajempel? Napa sampean mboten prihatin nyumur pi Karang Kajempel diosak asik karo Begawan Durna? Werkudara. Nggih. Apa sing dikandhake dening Kyai Semar mau bener? Lah, kandhani ngayel. Apa sing dikandhake karo Kakang Semar mau bener? Mula aja tok belani karo Durna. Wah, yo. Yo piye? Yo wis, aku manut. Ning japakku aja takon dosa, tetep dadi mungsuhe Werkudara. Piye, Kang? Sapa sing jotosi Durna dadi mungsuhe Werkudara? Ngelik limpe to. Durna bingkem. Heeh. Seret ning gon sepi cucuki pukul besi sirahe. Kowe anarkis banget ya, men gemes aku. Nang ndi arek tekan Durna kok mesti geger, nang ndi arek tekan Durna mesti kisruh. Rumangsa ku ora.
lah kae piye Begawan Durna wis metu ning jaba. Sapa sing arep nandingi? Rawe, rawe rantas malah malang tak putunge, Pak. Wen bawa ati-ati. Pancen cah katok tenan. Ora wedi karo sapa-sapa. Nek wis duweni niat mbelani karo bumi kelahirane kok ah ora nyawang mungsuhe sapa kok nekate ra jamak-jamak. Ya mung gumunku kuwi nala gareng karo Petruk sing luwih sentosa luwih tuwa kok ora duwe pikiran sing kaya ngono. Nyang ndak senene. Petruk iki sing gedhe dhuwur ya ora duwe pikiran mbelani karang kadempel. Edo nun aja jotosi Durna nek ala ali. Wah, caitan ora. Werkudara kuwi kok padu kok musuh ana kawan jemen kewirangan. Yayaji menawi ngaten samangke menawi sampun dipun aturaken Ki Ainayantaka sampun Ndara Dasih tegesipun kados pundi Koko Prabu. Tegesipun menawi Pandhawa nggayuh kanugrahan samangke pacobanipun ugi sampun cumepak ketitik Begawan Durna. Ingkang sampun sowan wonten ing Karang Kadempel wigatosipun badhe mboyong dhateng Ki Semar. Monggo menawi Ki Semar sak mangke tedhak dhateng negari Astina tan wurunga menapa duka supe dhateng watak wantu ning Kurawa. Ingkang namung badhe damel geger kawontenan negari utawi kawontenanipun Ki Semar Badranaya inggih Koko Prabu menawi ngaten lajeng waringipun Werkudara. Nggih. Nadyan kowe ora tumandang ning tak jaluk yayi. Ewangi-wangi napa ana kawan ya? Wah, opo aku kudu mungsuh Durna bapakku? Ora perkara kuwi. Ning anak-anakmu kabeh dawana supaya nrenggalangi balane Durna mbuh Kurawa mbuh sapa sing bakal tekan Karang Kadempel. Yo, ngestoke dawuhku. Mangsa Borama, aku pemikari manut karo Kresna kakangku. Lah, rak ngono malah kepenak lho. Wis kowe ora satu pemandang, kowe lenggah. Wis tuwa. Nyawang anak-anakmu sing padha ngrewangi marang Karang Kadempel. Yo, Baladewa kepemikari manut. Sing nuwun gandeng sak mangke menika sampun kula anggap cekap rembagan mangke saged dipun sambet malih kula tak rembagan Catur Netra Sinuwun Prabu Darma Kusuma Sinuwun Kresna Sinuwun Baladewa Ndara Werkudara Ndara Janaka kula suwun ampun negake Karang Kadempel nggih pun. Iya Kakang Semar mengko aku bakal njogo Karang Kadempel. Yo Semar aja kuwatir. Aku sing bakal mulatake marang Karang Kadempel. Yo Semar. Aku sing bakal njogo Karang Kadempel. Kakang Semar aku sing bakal gawe tentreming Karang Kadempel. Gandeng sampun paripurna prilanana kula tak mlebet wonten ing griya kawula sak madukan badhe kula bibaraken sak mangke menawi rubeda ing tumanduk wonten ing Karang Kadempel menika sampun sirna tumunten badhe kula wiwiti ambangun Karang Kadempel minggahipun negari Ngamarta Kakang Semar Badranaya mangsa borong wis purna gati ning mananggilan Kilar Semar Badranaya arsa tedhak manding telenging bali wisma katingal saking Mandrawa Candra Kyai Semar kaya gumebyar busananing nata ing Amarta Prabu Suma. Kudu soal gimbal semerante semerante te hawelo hawelo syukur ger syukur anak murid anakku siswa nalindring pager alun alun Prabu Jayeng Sekti dariki kula menapa apa dene paduka ngawi dhateng putra pun Jayeng Sekti ngene ya kowe tak kandhani kowe ngerti dhewe to top bapa gurumu aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya mboyong marang Semar Badranaya. Mangga yen aku nganti nggawa para sata Kurawa tan wurunga bakal gawe gegering para kawula. Mula aku tumuli nggawa kawan kuswaku Nalindra ing pager alun. Supaya kinarya jejaka yen tono bobol baroting lakon
ana ingkang marajo saka Selaslaning Garu. Ih, lajeng barengipun bantu mboyong kelawan Semar Badranaya iki mau gagar wigar tenan tuk karya. Sebabipun menapa pemenban? Oh, anake Semar sing jeneng Bakong kae pancen wong dugal kewarisan. Pancen wong sak kepenake dhewe. Wani nantang karo Begawan Durna, wani ngelok-ngelokke ala karo Begawan Durna. Nganti kepetu sumbarku marang Bakong, yen pancen Bakong iso ngalahke marang Begawan Durna, aku mundur sadya balaku. Ning yen Bakong kalah karo aku mboyong Semar Badranaya. Wah. Kemewat ingkang nami Bagong menika. Piyantunipun kados menapa? Oh, kowe urung tau ngerti. Urung tau ngerti. Nek kowe ngerti, mesti ora bakal kowe ngira yen to Bagong wani karo Begawan Durna. Wujudanipun kados menapa? Wis, ora sah dadak tok gagas wujudane. Ora kaya menungsa lumrah nanging pancen winongwong dening dewane. Jayang Sekti, wadya balamu ketapke. Para Paduka, ora sah dadak gagas perkara sing werna-werna. Karang kadempel sapa sing ngepalangi nggonku bakal mboyong marang Semar. Sirnakno, yen perlu karang kadempel dibubu miangus. Mekaten panjenengan. Heeh. Menawi kula mekaten kula nyuwun pangestu nyendikani mulo ping dados dawuhipun Bapa Durna. Yen kowe iso gawe srana Semar boyong marang Negara Ngastina, oh, njaluk ngelmu apa kowe tak paringi Jayang Sekti. Njaluk ngelmu apa kowe tak paringi rasa dadak kowe kuwatir, mesti biyuk petutuk kabeh tak sokke marang kowe. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Menawi mekaten kelan ana dinten sak mangke kula penajeng kaliyan tiang-tiang karakan dempel. Ning sing ati-ati. Sing ati-ati merga iki mau wong-wong Amarta wis mapan ana ning karakan dempel. Klebu Nata Ndarawati lan Nata Amarta uga wis mapan ana ning karakan dempel. Mula sing prayitna ngati. Aja gegabah karo wong karakan dempel, janji kalah. Oh, aja takon dosa aku ra sudi nampa murid karo kowe. Nyuwun pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Jayang Sekti. Lindo bumi kunjing ku maluduk ngong ku maluduk kuntur ketup lumembak penyukan ku mambang ngong. Eh, perjurit podok yao saklandian. Wah, wangune wong karang ngadempel ora kena disong genteng. Konangan Prabu Jayang Sekti ora padha kukut genderane aja tuntang nata pagelaran barat. Bubar. Gatut Kaca ndelik nang mega Nurja ambles bumi Setyaki mlayu golek papan pendelikan. Eneng apa? Sing maju murite Begawan Durna. Jenenge kula mboten ngerti. Ning ingkang rayi Ndara Setyaki dipun cokot dipun getak kontal, Ndara Garukaca dipun cokot dipun getak kontal.
Pripun den iki nek mboten wonten sing kepalane krisane murid Durna ya kelakon kula kelangan Bapak Trenandara. Wah. Gagah Walu Durna sapa siswaning Begawan Durna Prabu Jayeng Sekti meneke Semar apa ora bakal lawenehake wah lakon kene Pancaka. Jajaran Sukertaning Bawono Wangino karo Prabu Jayeng Sekti ora minggat saka arepku tiban panah Kyai Condro Wirayang ya Kyai Stokontak ora kakon mati dereng aku derajat to Sasat ora ana sing ngimbangi marang kadidaning Raden Werkudara nanging kenapa sakaku Kyai Condro Wirayang ora nggeledak ora iso ngalahke karo kowe ayo ora bakal bisa nglawan pokoke pakun jalan jeneng ati wal para Pandhawa iki kurang-kurang bedane sampean kelangan bapak. Loh. Kelangan bapak piye? Bapakku wis ora ana suwe. Kanjeng Rama Basudewa wis sida suwe. Wah, wis. Pahit iki. Sampean paham mboten maksud kula, sampean niku mboten kelangan bapak sampean. Ning kelangan bapak kula. Bapak Semar. Mesti iso dibayang kali Begawan Durna. Loh, sebabe Dara Werkudara ical. Loh, Werkudara ilang? Nggih. Dara Janaka ilang. Loh, Janaka barang ilang? Ha-ha. Terus sing terakhir, Prabu Puntadewa ilang. Loh, Puntadewa ya ilang? Ha-ha. Ha, meng bengok-bengok, sak. Ora gak temandang aku iso nek ngene. Werkudara ilang. Janaka ilang. Terus ngapa nek ngono? Mbak ya teman. Dang kae.
nek dilapori apa-apa terus mana maning jajanan wong nek wong manusa ana glendeng nang kulo. Mana Baladewa? Komen meneng wae ngopo kowe? Dadi wis ora ana gunane lek ku laporan. Nek sampean ming meneng wae, wah panus maning jajanan. Nah iki mulai iki. Anggres ngarep ngleti salep lho. Salep apa? Anggres muni panu maning salep jajanan ngono. Mesti nesu wah, nggugu ngarepe dhewe. Wah, panas maning jajanan iblis ana te. Jayan sekti mungsuhe Baladewa regane nganti pas. Samar pamoring sukma sukma sinukma ya winaya wing asepi ngok sumimen telenging kalbu pambukaning warana ong wah ratu mandura prabu Baladewa ora panglin aku wis tau ngerti kondange yen duka mesti ngilani tandange ya. Ora bakal kowe tak mor marang para Pandhawa. Nanging wing bakal tak gawe wirang. Keclorong Kiai Candra Winayang. Ora salin wujud dadi wujuding macan aja tuntang nata Prabu Jayang Sekti Palem. Jajalanat durung babak kulitmu durung putung barang kowe nglepaske pusaka kowe wong jire getih wedi mati Jayang Sekti ayo tandangan nata mantura Prabu Baladewa kirung sadar kowe kok iso den Petruk opo kowe ngene kowe aja palangi aku Petruk mikir tandangane ora ngerti tenan iki kula sing weruh kowe mbrebes mili lho Den nek dadi sampean wujud kaya ngoten. Petruk apa nangis? Minggir lo Petruk! Lho? Lentuk nanti ya Petruk kalau untuk macan sirkus? Macan sirkus dekulmu melocot lho. Sampai ini? Bagong apa Bagong? Lho? Kok bisa ngomong? Ini nganu Petruk dikarcis ke? Gengkulmu lho. Ada macan bisa bicara ngono. Macan bisa bicara orang mundur kene kacong kowe. Bisa wae. Ndak wonge krungu. Masa? Didol wae yo. Didol jengkul murah. Larang lho iki, larang-larang iki bendoro e. Ana wis kaya ngene nggo abrak apa? Malah ngentek-entekke wedhus engko. Ya ora kaya mikir kan. Petrone ngopo? Nuwun sewu Den, Mang nuwun sewu, panjenengan rak saged ningali suku panjenengan piyambak to. Mang tingali suku panjenengan. Lho, sikil ku. Nggih mang tingali kok iki sikile sapa Petro? Petro iki sing sapa? Nuwun ngapunten, sampean wujud macan sak menika ndoro. Aduh mati anakku iki. Aduh. Aduh mati Petro. Lah aku iso wujud kaya ngene iki piye? Kula nggih mboten ngerti. Kula nggih ora ngerti. Aku tadi iso wujud kaya ngene iki piye Petro? Kula nggih mboten ngerti. Aduh, wah edan tenan. Masa macan nek ngentut muni ya, Truk? Ayo muni kok ya. Wah, aku anu buntute munggah ya dadi ketok. Kaya kentrang. Kentrang jenggulmu. Omongane wis kok lho. Pun matur bapak mawon. Bapakmu nanti aku njaluk tulung kok wujute kaya ngene piye. Nggih. Okay.
Raden Prayetno Semuriris. Semuriris eko balik titiyoni gondoyoni. Angok. Trisunya Purnama sasi gilar gilaran ing tengah latar. Petruk iki sapa? Mang dangu piyambak Pak ora mentolo. Macan kowe iki sapa? Kakang Semar aku mati aku Kakang. Aku dadi wujud kaya ngene iki piye Semar? Lah kok suarane sinuwun Mandura? Lah nggih. Kenang apa iki mau? Majeng wonten ing pabaratan ing pusakanipun Prabu Jayeng Sekti. Wah, pusakane ampuh banget, Pak. Pandhawa kepikut Ndara Baladewa kena pusaka dadi wujud macan kaya ngeten. Semar. Semar aku tulungono, Kakang. Semar aku tulungono aja nganti wujud kaya ngene aku ndak ora iso bali nang negara Mandura, Semar. Nggih. Pun pancen iki pinesti kudu kaya ngeten, pacoban sing ditampa apa dening Pandhawa. Mboten pacoban sing enteng ning pacoban sing awrat. Ning ewa semanten kudu dilakoni. Aja nganti disingkiri, aja nganti gresula. Nek gresula kalih nyingkiri niku padha karo ora percaya marang panguwasaning Gusti. Yo, Semar. Aku piye apa aku iso bali kaya wingi uni? Saged. Wong sing nyipta utawa sing gawe sampeyan wujud kaya ngeten iku dudu wujuding utawa dudu Gusti. Ning menungsa lumrah. Mula nadyan wujud kaya ngopo? Sampeyan iso disranani, iso disarati. Sarate sarane piye? Ndara kula Pandhawa ical, Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Yo. Mang goleki. Mang bundeli emek omongane Semar. Nek sampeyan iso ngetemu karo Ndara Puntadewa, Werkudara, Janaka sing dipikut mungsuh niku sampeyan iso bali kaya wingi uni. Nek sampean ora iso nemokke, nuwun sewu ya sak lawase kaya ngeten niku. Aduh, mati aku Petruk, piye Petruk? Angge digoleki mboten sah bingung. Sampean bingung malah mangke ora ketemu malah dadi macan selawase ora coba Mandura kumplang. Iya, nggih pun di nganu lakoni mawon. Nggih Ndara dilakoni mawon. Sampean mang goleki paku jarane Ndara-ndara kula Pandhawa. Kula kanteni anak kula Gareng Bagong kali Petruk. Petruk kowe ngentutno macan. Waduh. Ayo sing ora mlebu warung ya, Truk. Macan mlebu warung ya bubar ora karu-karuan. Nah aku malah cocok wong bakule barang Melayu dadi gratis. Wah, kuwi ngayen nek kuwi wis niatmu pancen ndoglas kok, Gong. Ayo semen. Ndoglas iki bahasane biyen lho kuwi ya. Ah, ora apa-apa, wonten ndo radong kuwi ora masalah. Ayo. Pun ngoten mawon, yen ngono aku njaluk pamit nggih, sing ati-ati. Lah kowe piye Semar? Pun kula urusane awak kula dhewe. Kula wis tuwa ora usah dikuwatirke, upama kula niku mati ya wis satrepe wong nyatane kula wis tuwa. Ya aja mati, Pak. Wis to. Rasa kuwatir karo bapakmu, pamun pejah lho, Pak, upama ampun sedo lho. Nala garing rasa kuwatir. Ya nek mati omong tangga teparo, Pak, kok nancepke men urip meneh. Nancep kowe apa? Stop kontak. Lho padahal Semar iki suka ces-cesan kowe piye? Kok nancep kowe ora? Pun riko mang mangkat. Yo, Semar aku njaluk pamit nggih, sing ati-ati ampun kados lari alit, Ndara. Lurah Semar Gondronoyo sigra mendhet sumping Lombok Abang dan banting wonten ing Bantala. Eling-eling Lurah Semar diwonge jawantah sak ciptane dadi sak sediyane ana dupi sumping Lombok Abang binanting wonten ing Bantala ana wujud Semar sami kalian Semar ingkang saestu datan Genggang Sarikma.
Mariko den prayitna semuriris. Semuriris eko balik ditiyoni kondoyoni. Sapa sing nganggo dodo padake kupingku ora krungu. Eh Semar, kowe sing gawe aku. Mancen nak nggo srana ngapusi ratu siswaning Durna kae mau. Mula ora sawedi kang nek ratu kae mau tekan kene kowe arep dikapak-kapake arep diapak-apake kowe manuta. Kowe arep diboyong nendi kowe manuta. Aja pati-pati kowe bali wujud lomba abang nek durung tekan papan sing disedia dening ratu mau. Wis ngono wae tak tinggal neng kene aku tak munggah neng kayangan Semar. Wong Digdaya ngaku kowe titis dewa. Ning kowe ora bakal menang karo Prabu Jayeng Sekti. Bendaramu kabeh tak pikut. Ora-orane bakal tak gawe macak mesti bakal tak pateni. Mung kari kowe. Taturke bapa Penemban Durna. Aku iso mikut Semar Badranaya. Wah, lah bakal entuk ngelmu-ngelmu sing tak karepake saka Penemban Durna. Mbuh, kowe arep dadi apa kuwi dudu perkarane ning Prabu Jayeng Sekti Semar Badranaya. Sorot lintang kangku wadap tete sonya matyo rapi
cemrang kandaning pos pito karenggewan putiane ro sang dicawara mrengeng lir swaraning matu pranta manungsung sarine ngembang ong ong ilir-ilir tandure sing dalu jroning raptri dening wonten ing kacarita amung sang bang pratangga pantinjem dul saking brang wetan kaning amega sarta gunung-gunung parandine bisa merbawani jagat raya dupi tatasing kamantan dewasane nawa au kawusa wancine wis ngancik goro-goro sukramangkara tumbak mendo titik Dete kalopo sumawar cito Hanggorona koto Buto maisoras pati mintuno Eko dwi tri catur ponco Satsapto hasto hasto nawadasa ong ong apa ta pertandane kang goro-goro nalika semanten amung kinarya ngurmati wijiler patul kawan kula asmargane Petrus Sumangkur Habagung ingkang sampeyan jagan madaning ora rombo Wijilur sang rupat munokawan metal telatang ayojo karto Mirem-mirem kembang popong tara tebang
Teratepan rayungan kum kum mas kecane kendas lumas sang sorai tancap polane.
Sarto palwono teng ranute sing karso somiwa dening kanyut Gusti Sidat Agung Astu Purnomo Sidem. Hawi kena mastu silat mringwang jagat karana silang tondo kawisisaning bisana. Sono sinawung langan kula pesta masis tantun lambaing budha jinantur tutur. Katelo tula tulat milap ding panadya minursita upama pramniskara karana giyutu ing jaman purwa. Pinarti tameng lalut tumangga tekap wasananing gupita tan punten geng pralambang matumpa-tumpa. Marmo panggung panggung panggunggung sang purweng koto sebebyar dumadining wayang purwo purwakaning kondoli narik rututing boso dengeng kuno ngemusu roso yani naraso yo karaos mulat sariro hang roso wani buruhing diri roso rumongsong rumangsani
lir jalmo nilu koco jarweh wis rinakop caing cari itu lo bejewus wis gemelar ya kejatria meriksani pagelaran ringgit purwo Surya Condro Darun Yang Kartiko binurubo kudrating kawoso sahirat rihangi teri bawono purwo tekeng duksino gilir kemanti teman dati peta aning dino sasi warsi windu kang sarto abad tutukulan tangkar temankar kaya sirambun kaya jawa pating kerembya dadya padanging kutu-kutu alang atogo burun ponom yang burun tuya dadya beranaan tanpa wicalan padang terawangan sunari sanggebang rawi ingin ngarsa merbawani jagat mungguing jagat petan duk ngup-ngup mungguing hangrani kukir abang merengangah lamun kaeksi ayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumunu sanggebang arko katon semua belak kanan kiri ngabangis mujenar kaper bawah dari sanggiwang basonto tanam tubuh katon ijo royo-royo hamangku gunung ingeng biru moyo-moyo pucuing gunung gunung melan gendano kasir yang prabancono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego tanpa tahu sedang usul aing kawula dasih dene rasamu kaya bogo garap tegal sawai anglur selur tanpa pedote sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring rojo kayane samane ana pirembagan somoro wangi sang iwang arko soyo dangu soyo inggil katon senari jagad pus katon melok dengeng keblat papat lor kidul witan kulon senari jagad yang sam rebut biodo rebut tejo rebut kekuung parandri datan ono ing kemadani kekuming kadipaten panggumbaan nada namung wujud kadipaten parandiri ke bawah keperintah negari ngastino menangkir capno wujud yang kadipaten yang dimati sanggeng puluh puluh bebanjaran sing asapan tuh ya benawitin api umbak samudra birang langut kang tanpa pagut pegating paningal kapanto urut yang cokro wolo wane-wane cakring bisik samane kineping jurang corong kinepung gua sirung kinario susuing peksi lawet miang sarang burung wonten ugi pasisir antar sasono jembar kebekaning pasir gumlaring garis pinggir tanam tuhan rembuyung royo-royo karang gitri ruwi-ruwi nenglopo pratono bumi subur pasiten mawur sadengah tinandur tangkar tumangkar kawur yang dadi gunung-gunung panjangan hangerang sang langit linggak linggok lampaing tu yang mijil saking sendang-sendang wening tertane iline pinoro poro pelayunnya tinambi waduk bendung-bendung kinaryo hangilani sawah miang pategaraning noroke semo wakal pangulain tetaling bebasan tan ono bumi saceng kangkang selo sadeo tiranduran tan bukang merakapi tan jo badar si agelaring basa binan yayah rukmi sari kang pinangku pertiwi Tatagalan nunggu pola wijeng ngang rembuyung kegodongane hambiyet woi nganti kaya manglung-manglung ngawit mitane polo kependem, polo kesimpar, polo gumantung sadaya tangku ciwo cinami dukulan kang maweh kesarasaning diri ingon-ingon raja kaya pitewen sang-sang remboko lamun siang ngagelaring mangunan lamun manci serap surya samya mulih marang kandangi diwi-diwi tatanan carane kandang nganggo kinanjing palang labet tebih saking tindak durjana cuti samya sayek saeka kapti akarya luhuring nusa bangsa tuwe negari ing panggumbaan ana gumimbang ing gunung hanggung rineksa mrih lestari run tumurun telah tumerah sadya dadi regu-reganing lingkungan langkung-langkung lampun to tinaliti jalma samo sampet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsaya sinangsaya tebing wada winada anane amung samat sinamatan daya dinayan sawiji-wiji jus mapan jatin ing jiban ingin priji temah wujud manunggaling cipta rasa karsa hamba bar karya kenging pirasake kadiwaten ing panggumbaan nalika semanten winastan panjang punjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karto toto turaharjo dasar negara gedhe opore padang jagate dhuwur kukusé tur taduh kuncarane Turta kasusreng manca praja. Lah, sinten to wau? Ing astu pusaraning adil kadipaten panggumbaan
menika to warnane kapernah kadang tarunane Narendra Ngastina. Enggang jejuluk Sang Adipati Yama Widura. Ari sajukune deng lenggah madaning pendaping kadipaten. Ora mundur-mundur sipating Ubathara Yaya Sanggwang. Bathara Surapati ing Jawantah binayang bayang sangganing Hapsara Hapsari saking kasuwargan. Ing Jawi andher mlebar sangganing para kawula, para nayaka mbegambir mlebar Yaya Samudra datan po tepi. Miwang sangganing para anung tungguling kadipaten ing panggubakan. Ingkang kepareng ngerpepeh pindha soto matarangan menika to warnane Atmaja ing panggombakan kekasih Raden Sanjaya ya Raden Sanjaya bagus citrane ururuh pangandikane tansah jenengake dening Sang Sri Naranata mila tatel mokal lamun hanggung semanding lawan Sang Adipati Yama Widura ing jawander mlebar sanggan ingkang samyong gantung pasisiran jejel riyel rapet pepet bibit prasasat atau pandengkul datan posolo labet kadang murosibo ing alun-alun hambludak gendera runtek umbul-umbul kekiter hangen danu yayai mondo ing mongso labu paing megar pidu jamur barat ing mongso rendeng tumbak ing rangap kaya jati ngarengi mongso ketiga obro busanan ing purwadya bolo ing abrit kempal sami abrit yen cilundul kadya giri pawoko giriaran ing gunung pawoko geni kaya harga ingkang dawa kawelagar ingkang seta kempal sami pethak yen cilundul kadya kuntul soba ing ler-leran ingkang cemeng kempal sami langking yen cilundul kadya gagak munggeng pasitran ingkang ijo kempal podo ijo yen cilundul kadya tetanduran kang tasih kemadung para dening manggil tidem permanem tanus bawane malang alisik nadan gegodongan tan ngubah samirana datan mambah kabar somong swaraning pandi gendhing gemblak kemasan tas keparengan ambur kati sowang-sowang pating jarang glambat ting jarang gling imbal gantulir mandyaraga dadak sakuling mangke kawis ding arawipun pandita ngetal kondo Sang Mahamursi Wara Bisma dada kurawalan Sang Yama Widura sigra metuk rawipun ingkang wa ing talkondo kemanguli jeling pangan dikung dening kababaring lisan longlong ramyang ningkang sasangka kumenyar Thank you.
miyang sasongko wayah nyo lagyo lumaras mangrengga lareng puri yakti ana Sirmandaya Mandaya Sekaring Keswa Pitaneng Surya dening Wangkawa Andra sumembur saking salira Sang sekareng nalendra lela lela resang sekareng nalendra sukmeng nala Satya asmara dewa dewataning sukmeng nala salira madhebya Tepyo Sang Nata ngandika Yumono marang kadipatening panggombaan lan sak isinipun nun mangkewa penemban dereng sawetawis dangu rawuh paduka wa penembaning ngetal kondo ingkang putra ing panggombaan ngaturaken sembah pangabektinipun ingkang putra kunjuk ngersa paduka wa penemban makmur siwara bisma ong mastu nama sidam sekaring bawono langgeng iya Yama Widoro ndak tampa sira atur bekti kelawan wong atu amung ngetal kondo ora liwat pangestu ning wong tuwa tanpa nono kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan amawakono kabagyaning gesang kula wa penemban mboten langkung kasekek cakno anggen jengandi kula lenggah wonten ing pendhapi kadipaten ing panggombaan ya Kangki Yama Widoro kaya wis ora-ora kepenak praptaning wakmu ngetal kondo ana ing panggombaan dina samengko iki. Yama Widoro. Nyuwun pangapunten Kanjeng Eyang. Nadyan ingkang wayah pun sanjaya ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kanjeng Eyang. Yaya putuku nggir utuku wong gagus.
utruku wong cakrak Sanjaya ngaturke bekti kelawan Eyang Ming ngetal kondo wis ndak tampa. Ora liwat pangestu ning pun Eyang Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Mugi kasekecakno anggen jengan dika lenggah Kanjeng Eyang. Yo Sanjaya kaya ora kurang prayoga praptaning pun Eyang ngetal kondo ana ing kadipaten panggombakan Yongger Sanjaya. Kawula nuwun sewu. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana wong Mremban. Mboten kanthi kanyono-nyono dene kadipaten ing panggombakan karawuhan Paduka Mremban Bisma ing Ngetal Kondo persasat kadidene kejugrugan Ukir Sari kelepaning samudra madu manahipun ingkang putra pun Yama Widura. Namung semanteno tuwa tandha pitaken salebeting manahipun ingkang putra wonten wigatos menapa uwa Mremban rawuh wonten ing panggombakan. Menawi ingkang putra ing panggombakan nandhang kalepatan dosa menapa ing badhe kula sandhang, kula mboten badhe suwala. Nanging malah paduka Mremban rawuh wonten ing panggombakan, nedya paring bebingah dhateng ingkang putra pun Yama Widura. Lajeng lelabetan menapa ing sampun kula tindakaken. Wo kepareng ingkang putra cemadhung dawuh, paduka Mremban, Sang Mahatma Resi Wara Bisma ngetal kondo, wo Mremban. Ong mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng Yama Widura iku wonten maring adawu ingkang sepisan praptaning Bisma ana ing panggombakan sayekti tilik marang kaharjaning anakku lanang Yama Widura ing ngangka loro praptaning Bisma ana ing panggombakan iki sayekti ming bakal nyatakake marang pekabaran ing wis bena tombok bakul sinambi woro pawarto binandunging karno sabab ya ming kadipaten panggombakan ingkang ora kena kabar ingkang sumebar ning negara Ngastina lire ngene apa to sababe pun wong nyatakake marang sira Yama Widura sabab kawentar sumebar ning jagat Ngastina lamun putu-putuku Pandhawa mati ti kobong oneng bale si golo-golo Yama Widura marang sapa meneh pun yang bakal nyatakake pekabaran iki kejaba mung marang sira kulub sabab ewoning wong Ngastina ing wis kelepetan watak angkara budi candala mung siji pengarep-areping wakmu ngetal kondo isih ana pengarep-arep bakal becik kahanan Ngastina sabab anane adipati ing panggombakan sira kulub Yama Widura. Mula nggir ora susah walangati jroning penggalihmu apa ingkang sira ngerteni aturna marang awakmu ing ngetal kondo. Ora-orane aku bakal mbebudhek banyu bening kahanan negara Ngastina. Ya mung kepengin ngerti sak nyatane wae nadyan to. Setemene Bisma wis ngerti marang lelakon ingkang dumadya ning Waranawata ning bale golo-golo. Nanging kaya ngapa to madhep mantep penggaling wakmu ngetal kondo? Lamun apa ingkang ginebeng ana ing saklebeting penggalihku iki cocok sarta mathuk lan gathuk kelawan penemuning anakku ing panggombakan Yama Widura. Matura Kaki Prabu. Hendrah ingkang puswita. Asiling samirana mri om saka Oh.
Sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra Tadah Wadana wa Penemban. Menawi paduka wa Penemban dangu babakan inggih menika atmaja kula para Pandhawa tuwin kadang kula sepuh. Inggih menika Mbak Ayu Kunti Talibrata. Kula mangertos ingkang sumebar warata saindenging jagat Ngastina sampun sami mestani bilih Pandhawa kobar wonten ing Bale Gala-gala. Tegesipun Pandhawa sampun dumugining pejah. Klebet Mbak Ayu kula pun Kakang Mbok Ayu Kunti Talibrata. Estunipun Sinta ingkang dados tok sumbering perkawis menika mboten sanes kejawi namung Suman inggih pun Tri Gantalpati inggih pun Haryo Sengkuni. Ingkang pendhak-pendhak tansah damel wisuna wonten jagat Ngastina. Ingkang pendhak-pendhak tansah bebutek toya bening negari Ngastina. Namung semantena wong Penemban. Kula ngemuti bilih kula menika jejeripun kadang taruna. Jerih wiwalating nalindra menawi kula wantun matur dhateng sanipun Kakang Dastarastra. Ingkang saknyatanipun sampun kerut larut kalian aturipun Patih Sengkuni. Mongko nyatanipun lelampahan ingkang dumadi wonten ing Bale Gala-gala menika mboten saged kejawi namung pokal damelipun Patih Sengkuni ingkang sajakipun Sengkuni menika mboten kepingin koncatan kanikmatan tuwin koncatan derajat pangkat mila sen saben dintenipun tansah budidaya damel pejahing para Pandhawa. Ya Kaki Prabu, ya mau Widura pancen wakmu ngetal kondo wis mangerteni apa ing silaturake kelawan wakmu ngetal kondo mau sayekti wakmu wis mangerteni sapa to ingkang dadi tuk sumbering lakon nganti Ngastina kobar dening Angkara Murka ya disababake marang pokal gawene Patih Sengkuni. Samengko babakan Patih Sengkuni ora usah dadak mbok penggalih mergo mung bakal mbebecer marang yuswaning puk anakku ing panggumbakan. Mula matura lelakon ingkang dumadya ning Bale Gala-gala mau sejatine kepiye nggir? Nggih. Estunipun nalika semanten kula sampun mangertosi bilih Patih Haryo Sengkuni ingkang sajaipun kepengin damel pejaipun para Pandhawa. Tumunten damel pewangunan ingkang dipun damel saking samu barang ingkang gampil murup ingkang kinarya pesanggrahanipun anak-anak kula para Pandhawa. Wekasan sak samunipun sami rupyan-rupyan kembul bujana Ndrawina. Tumunten manjing wonten ing Palereman. Inggih Patih Sengkuni lan sak kurawanipun ingkang ngobar dhateng Bale Paleremanipun para Pandhawa. Bingung raos sing manahipun ingkang putra nalika semanten wa Penemban. Tumunten sak mangke kula nyuwun senjata pitulung kelawan nyuwang pikula nananta boga. Tumunten ingkang putra ing panggombakan sinabda wujudipun garangan petak. Inggih menika nganjalari anak-anak kula para Pandhawa tuwin Mbak Ayu kula Kunti saged kalih saking bebaya geni. Satemah sak mangke sampun mapan wonten ing wana Ngekacakra. Dadi Pandhawa isih urip tasih wa Penemban. Ila dalah jagat Dewa Bathara. Syukur yen to pancen mengkono tegese isih ana pangarep-arep padhang kahanan negara Ngastina. Jaran yen to nganti Pandhawa tekaning pati tan wurunga Ngastina bakal peteng jagate selawase urip. Nanging gandeng Pandhawa isih katon urip utawa Pandhawa ana kabar isih sugeng ana ing jagat raya iki. Tegese Ngastina isih ana pangarep-arep bakal dadi negara ingkang becik, bakal dadi negara ingkang apik sarta bakal dadi negara ingkang ngarum asmane Yama Widara. Nggih, mekaten malah nalika semanten tumunten sasampunipun anak-anak kula para Pandhawa tuwin Kakang Mbok Ayu Kunti mapan wonten ing wana Ngekacakra. Mboten kanthi kanyono-nyono kabar kawentar malih saksamunipun Kakang Prabu Dastarastra mireng bilih para Pandhawa sampun dumugining pejah. Tumunten jumenengaken anak kula pun Kurupati. Inggih menika anak Mas Kurupati sinengkaken ngaluhur dados Prabu Anom wonten negari Ngastina. Kraos manah kula lajeng bingung bingleng krana
kula mangertosi bilih negaring Stina menika titipanipun Kakang Prabu Pandhu Dewayana. Nanging sajakipun Kakang Prabu Dastarastra sampun dahar dhateng menapa sampun dipunaturaken Patih Harya Suman. Wekasan tanpa taliwara tumunten jumenengaken Kurupati dados Prabu Anom ingkang benjangipun badhe kumanti keprabonipun inggih menika Kakang Dastarata. Wah menemban. Salebetipun bingung raos sing manah kula. Kuwatir raos sing manah kula menawi sak mangke Pandhawa ngucik keprabon negari Ngastina. Mongko Pandhawa cukeng utawi Pandhawa adreng kurawanipun cukeng tanwandhe tiang sepuh kados kula lan paduka panembahan badhe nyumurupi muncrating marus ingkang mijih saking dadanipun para Pandhawa lan Kurawa. Nyatanipun menika tasih tunggal derek utawi tasih tunggal kulit lan daging. Yo bener Yama Widura sak banjure kepiye. Nalika semanten tanpa kanyana-nyana panggombaan karawan Kanjeng Eyang Matswapati ing Wirata. Lho Eyang Muing Wirata rawuh ana ing panggombaan iya kasinggihan mekaten. Paring dawuh dhateng ingkang putra pun Yama Widura ugi mrihatenaken dhateng perkawisipun Pandhawa lan Kurawa. Tumunten Kanjeng Eyang Matswapati paring dawuh bilih sampun mireng menawi negari Ngastina sampun jumenengaken calon Alindra inggih menika pun Kurupati. Tumunten Kanjeng Eyang Matswapati paring dawuh dhateng ingkang wayah pun Yama Widura ngelilakaken sawetawis wewengkon negari Wirata inggih menika ing tasih wujud wanawasa. Sakmangke menawi para Pandhawa sampun timbul wonten ing panggombaan tumunten badhe kaparingaken lan kula ing minangka dados lantaran pengendikanipun Kanjeng Eyang Matswapati ing Wirata badhe tinampi dening anak-anak kula para Pandhawa saha Mbak Ayu kula Kunti Talibrata Eyang utawi Kanjeng Wa penemban ngetal kondo siang Pantara Ratri Hamung Cipta Pukulun Om Tanono Liwan Kaheksi Mila Katur Kang Cundo Mane Prasasat Rageng Kulun Kang Sumembah Mung Ngwing Pratanto Prabu Miang kagungan to sing sim Ongsa Asat sampun prabdi Katonas Topo kulun La Tenoro Pati Dewaning sun ing irem irem Klar bandan moncar Irem, irem, irem
sumamburat anggondo harum angin sumribit mlebet wonten ing kadipaten ing panggombaan dadya cingak kang samyang gondo nalika semanten anyarengi prataning para Pandhawa datan kantun Dewi Kunti Talibrata londonan minggah wonten ing pendhapi kadipaten ing panggombaan dadi anjula penggali ing Sang Yama Widura miwasang Begawan Bisma ing Ngetal Kondo nyurupi sangya para Pandhawa katingal seger kuwarasan Dewi Kunti Talibrata nenggih Wijakangka Permadi tuwin Raden Bratasena datan kantun sangya repat kuna kawan catur Kilo Semar Nora Garing Petruk Semawana Bagong ingin tansah nderekaken sangya para Pandhawa gumregel pangandikaning Sang Yama Widura nyumurupi sawanipun sangya para putra miwah ingkang Mbakyu Dewi Kunti Talibrata ing cipta nedya aring pangandikan parandene magep-magep kandhek wonten ing tenggak datan kuwawa angampah tetesing waspa Sang Yama Widura nyumurupi ingkang Mbakyu dalasan para Pandhawa tasih kinayoman dhateng panguwasaning dewa dadya kumanguni jeling pangandika Sang Yama Widura ingkang dereng kababaring lisan jagat pangestu ngoro Remban Yama Widura piye nyoto rawuh paduka penemban damel pepadhang tumraping kadipaten ing panggombaan nadya namung paring pangandikan nanjiaken babakan Pandhawa anak-anak kula tuwin kang mbok Ayu Kunti Talibrata jebul sabdanipun wa penemban Bisma Ndara Dasih ketitik menika mboten pangling kados Mbak Ayu kula Kunti miwah atmajanipun sedayanipun inggih menika pun para Pandhawa sowan wonten ing panggombaan wa penemban
Om Mas Punomo Sidam sekaring bawono langgeng tansah kayoman marang berkaing Wang Mohonoso moro gage bagekno rawe Mbak Ayu Muyama Widoro inggih wa penemban ngestaken dawuh Kakang Mbok sarawu paduka Kakang Mbok kula ngaturaken pasegan ana krami kunjuk ngersanipun maduka Kakang Mbok Ayu Kunti Tali Broto Yama Widoro iya tansah kinayoman yuwananing Wang Mahanasa kali sing sambi kala praptaku ana ing panggombaan aku ngaturake salam taklimku katur Yama Widoro nggih kula tampi akarya bombong raos sing manahipun inggih rayipun Yama Widoro mugi kasih cakno anggen jengandika lenggah iya Yayi Yama Widoro kaya wis ora kurang kepenak praptaku ana ing panggombaan anakku nggih anakku wong sentosa anakku wong cakrak wong sigak wija kangku padha rarjo sak praptamu nggih inggih paman tansah pinawinganing kawidadan niring sambi kala bekti kula kunjuk ngersa maduka paman Yama Widoro iya tak tampa pangestuning pamanmu tanpa nono kula pundhinggo jimat paripendayan ana ing kasantosan permadi padha rarjo sak praptamu nggih inggih paman winantuing suka basuki praptanipun inggih putra kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk paman ndak tampa gawe gedhe ning atiku ora liwat pangestu ning pamanmu panggombaan tampa nono kula pundhinggo jimat paripendayan ana ing kasantosan bratasena padha rarjo sak praptamu nggih Yama Widoro bapakku ya Slamet tekaku aku ngaturke basaku katuro tak tampa gawe gedhe ning atiku ora liwat pangestu ning pamanmu tampa nono ndak gegem dadiake jimat Yama Widoro bapakku iki rak Kakang Semar to nggih kula ing abdi pun Semar Slamet praptamu ning panggombaan Kyai Semar wilujeng ning sambikala bekti kula kunjuk Raden Yama Widoro iya tak tampa pangestuku tanpa nono kula pundi ndadosaken jimat paripe nolo garing ya slamet pangestunipun Ndara Yama Widoro wilujeng ning sambikala bekti kula kunjuk Ndara Yama Widoro iya nolo garing tak tampa pangestuku tanpa nono nun inggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat paripe Petruk kantong bolong raharjo sak praptamu pangestunipun Ndara Yama Widoro wilujeng bekti kula kunjuk nggih Den iya Petruk tak tampa pangestuku tanpa nono kula pundhinggo jimat paripe dayana ning kasantosan ponokawan Bagong padha raharjo sak praptamu ngentenipun Ndara Yama Dipati omong sak omong iki mbok lagi pertama lho Gong kok wis kleru iki lho Yama Widoro ha Yama Widoro Ndara Yama Widoro niring sambi kala bekti kula kunjuk iya Bagong kok leh mulungguh miring-miring kentekan debok niki Petruk niki ora malak banget ya bokonge di tangan Petruk itu kaya men kuwi ngapa to Madirana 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 iki wis kebak kaya niku ya kuwi ya dadak pono kan dadak do melu sowan iki ya ngapa to paling ora sing penting ngaku ro Semar ya Mar mbuh Mar mbuh iya kuwi sing jotak aku kowe iya meng dipangan cakare siji wae njocak aku. Nang alas ki ra ana lawuh ana wong bakar cakar kok dimplok. Bapak niki kurang gizi kok sak penake dhewe. Prayogakno nggonmu lungguh Bagong. Pangestunipun Ndara Yama Widoro niring sambikala tansah pinaning kawidadan keparang kula ngaturaken sembah sungkem. Iya tak tampa pangestuku tanpa nono. Kampundi nggo jejimat paripe dayanana ing kasantosan iya skop ora sembrono kae penemban bisma di ora kae penemban bisma ki arep ngendika ong mastu nomo sidam ngono kok kowe melu ong mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng wah
Kunthi padha rarjo sak praptamu. Ngestu Paduka Penemban pilujeng nering sambi kala bekti kula kunjuk wa ya tak tampa. Puntadewa Permati padha rarjo. Inggih Kanjeng Eyang Sembah Bekti kula kunjuk. Inggih Kanjeng Eyang Sembah Bekti kula kunjuk Paduka Kanjeng Eyang. Iya ya tak tampa nggir pangestunipun Eyang dayanana bejaning uripmu ya. Puntadewa lan Permati Bratasena slamet praptamu. Yo Bisma kakekku. Aku ngaturake sembahku katur. Tak tampa pangestune Eyangmu Tampanana Semar Padaharja. Pangestunipun Penemban Bisma. Wilujeng nering sambi kala Penemban. Nala garing padha slamet pangestunipun Penemban Bisma. Nering sambi kala Penemban. Petruk Kanthong Bolong Padaharja. Nggih pangestunipun Penemban Bisma nering sambi kala. Bagong Padaharja. Wah, antil mudhar ora sembrono to, Gong. Pangestunipun Penemban Bisma malam. Bisma wae aja Bisma malam. Bisma malam nabrak ndasmu iki apa? Ndasmu genti. Senengane kok Bisma wilujeng nering sambikala Penemban. Kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula konjoke Penemban. Kowe ngopo iki, Gong? Aku ki meluapkan kegembiraanku, Cok. Ah ngopo? Amargane turut bendina turut ngalas, meng peteng dedet anggure bengi meng peteng meng nganggo rek le madangi ngobong-ngowo saiki tekan pendopo kadipaten ning panggombane rasane kaya cumeplong. Wah, jan wis iki le mangan kapan ya? Engko. Mengko. Nganggo, nganggo beres ora usah kuwatir. Ambune kaya ngene kok. Mambu apa? Ora mambu apa-apa kok. Ambune kaya kowe iki senengane nglegan-legani. Aku durung mambu apa. Lho, iki lho. Iki lho. Entah, entah. Iya, mambu ra. Oh, ah. Gule. Gule bokong. Gule bokong. Mbok lho, mbok ndasmu iki. Gong ora trocoh kuwi ning kraton Sakarwa kowe iki kene iki nyerot-nyerot mambu apa malah ngentut. Ayo ndak pusi kok. Pono kawan, pono kawan, pono kawan. Halo. Halo Penemban, wonten menapa Penemban? Aja padha rame, aja padha sak kepenake dhewe. Iki eneng kadipaten panggumbakan. Iki nggon piyayi-piyayi. Nek arep gojek Bagong ning jaba kono. Aja ning kene. Gojek ya kena ning nganggo tatanan. Iki piyayi-piyayi. Lah kok dadi omonganmu sak kepenake dhewe? Diar. Dukani Ndara Bisma iki nek dukani nek wis nesu Bagong. Kowe menungso ning patrapmu kaya celeng, iso dadi celeng kowe. Tenan aku ora goro. Eh. Ngayal to kancane. Aku tuh orangnya enggak begitu percaya tuh. Dus ora. Ya menengo iso ora, nek ora iso menung tak sumpeli anduk lambimu lho. Anduke anduke sinden gelem aku. Ora ambene ra. Kunthi, kula wonten paring adawuh Penemban syukur. Bombong kang tanpa upama dene sira saat majamu kalising saka bebaya geni ana ing bali golo-golo. Ya mung aja lara atimu yen to dina samengko ngestina wis kondang kawentar yen to Pandhawa wis tekaning pati iki ing nganjalari yang mengetal kondo tumuli sowan ana ing panggombakan sayekti bakal ngrembug marang kahanan negara Ngastina ingkang bosah basah pernatane ora karo-karuan disababake saka pelapuraning Harya Suman ya Trigantal Pati ya Sengkuni ingkang dandang dikandhakake kuntul, kuntul dikandhakake dandang. Kahanan kak saknyatane digawe-gawe dening Mati Sengkuni. Wekasan bisa ngowahi pernataning praja, ora mung pernataning praja Ngastina, nanging ngowahi marang pambeganing Ratu Ngastina ya kuwi Kaki Prabu Destarata. Kakang Mbok. Lelampahaning mekaten menika kala wau kula suwun Kakang Mbok sageta nampi sabab menawi boten saged nampi sak mangke tanwandhe namung badhe dados regejegan ingkang putra kalawan para Kurawa.
monggo niatipun ingkang raipun Yama Widura, pendak dinten kula menika tansah budidaya kados pundi saged ngrukunaken turasipun Koko Prabu Pandhu miwah Kakang Adipati Destarata. Yama Widura, kula wonten dawuh Kakang Mbok. Aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhen. Ya mung nalika semana Kanjeng Sinuwun Prabu Pandhu Dewayana wis paring dawuh marang Kakang Adipati Destarata yen to sak sedane negara Ngastina bakal dititipake. Sing jeneng dititipke kuwi sayektine sesuk yen to ingkang andarbene kutha ingkang kawogan jaluk bali negara mesti wayadile ming kudu dibalekake. Yen to ibarate ana tetembungan ngemut kula krasa legi kang mangkono bakal dadi dakdakan ing pasulayan. Mongko suwening suwe aku ora bakal bisa mbendung marang kekarepane anak-anakku ingkang saya tumangkar pikire sarta saya ngrembaka budine. Mula Kang Sangga Yama Widura, aku njaluk tulung marang sira supaya iso gawe adil antaraning Kurawa lan Pandhawa. Yen to nganti mengko adreng kekarepane anakku njaluk bali negara Ngastina, tan wurunga bakal pecah. Ya kuwi mungsuhan antaraning Pandhawa lan Kurawa ingkang saknyatane teka dina iki wis ana tandha-tandha lamun Pandhawa lan Kurawa ora bakal bisa didadekke siji. Ya Madura, kagat risang kapirangu berinanggul kinempit kempit. Ong dosang retnaning bawono yosi tukang, yosi tukang malang ati, yosi tukang kutu kering, yosi tukang ana sing dias ing ong. Kakang Mbok, estunipun dereng kemawon maduka Kakang Mbok paring dawuh kemekaten. Kula menika rinten pantaraning dalu tansah budidaya kados pun dicaranipun semados sak mangke. Samun ngantosan tawisipun Pandhawa lan Kurawa mangke benthik krana rebatan kamukten negari Ngastina. Dereng kemawon kula pikantuk pepajar dumadakan rawuhipun Kanjeng Eyang Matswapati ing Wirata wonten ing kadipaten ing panggombaan. Cetha panganikanipun Kanjeng Eyang Matswapati paring dawuh dhateng ingkang rayipun Yama Widura. Sak mangke krana Kanjeng Eyang Matswapati sampun mireng bilih Kakang Destarata njumenengaken inggih menika anak kula pun Kurupati minangka dados Prabu Anom ing negari Ngastina, tan wurunga Prabu Anom Kurupati badhe lumengser ke prabunipun Kakang Destarata. Tumunten sak mangke supados sampun ngantos dados regejegan Kanjeng Eyang Wirata, Kanjeng Eyang Matswapati nglilakaken sawetawis wewengkon negari Wirata ingkang tasih wujud wana inggih menika menyang Wana Marta. Kaparingaken dhateng anak-anak kula para Pandhawa namung kemawon supados sak mangke wana menika dipun babati. Menawi sampun dipun babati sak mangke kinarya mukti anak-anak kula para Pandhawa, Kakang Mbok, nyuwun pamapunten. Mbok menawi menika margi ingkang prayogi supados sak mangke hamberat badhe dumawaing korban antawisipun Pandhawa lan Kurawa anak kula sedayanipun. Anginipun sami rebat kamukten negari Ngastina. Mugi Pandhawa Kakang Mbok kersa nampi pangandhanipun Kanjeng Eyang Matswapati ing Wirata, Kakang Mbok. Dewa, kula wonten dawuh Kanjeng Ibu Permati, kula wonten maring dawuh Bratasena. Pundi babu piye? Ora sandadak nganggo lidah sinambung. Mestine kowe wis midhang apa kang dingendikake dening pamanmu ing panggombaan.
bil-bil yen to eyang meng wirata ya kuwi Kanjeng Eyang Matswapati wae ora mentala marang kesengsaraning para Pandhawa lan ora bakal tega nyumurupi Kurawa lan Pandhawa samengko rebut kamukten negara ing Ngastina Yonadyan Ngastina kuwi tinggalane bapakmu nanging ngerti ya Yongger wong sing ikhlas wong sing sabar wong sing tansah nampa lakon kanthi tuwaju ora nating gresula marang panguwasaning dat kang weweng dat sayekti mengko bakal pikantuk kanugrahan elinga lamun kamuktening Pandhawa kuwi ora gumantung marang negara Ngastina marem-mareme wong mukti kuwi lamun bebodra dhewe tegese yasa dhewe aja gampang kowe gumantung marang tinggalaning wong tuwa sabab wong kang gumantung marang tinggalaning wong tuwa kuwi sayekti ora bakal ana tegese warisan mau ora bakal selawase iso mbok kukup nanging yen to kowe bebodra dhewe sayekti bakal langgeng selawase urip ya mung kudu budidaya bisa babat ya kuwi wengkon negara Wirata kang winastan Wana Marta Untadewa Permadi Bratasena apa kira-kira kowe padha sago babat Wana Marta ngger anakku bocah bagus yen perkara nyambut gawe abot aja mbok pasrahke barep aja mbok pasrahke Permadi Kundi Babu Saksenana ature Werkudara ature Bratasena marang ibuku sing tak tresnani yen pancen Matswapati kakekku wis ikhlas maringake wewengkon negara Wirata sing aran Wana Marta marang para Pandhawa aku sing bakal babat Wana Marta aku sing bakal resik wewengkon Wana Marta ben dinggo mukti dulur-dulurku lan ibuku Babu Kunthi. Mangkir yen den ampun kesusu. Sakae nglelampah menika kedadipun pitung sampun ngantos buntung tembe wingkingipun. Lire piye Semar? Sampeyan nek urung ngerti mang takon karo sing ngerti. Sampeyan nek durung pono mang takon karo sing wis cetha. Sing wis cetha tegese piye? Sampeyan pun ngertos napa dereng? Wana Marta niku kaya ngapa? Wana Marta kuwi alas nggih, ning alas gawat wiliwat wingit kepati satu moro satu mati jalma moro keplayu. Negara Wirata niku negara sing gedhe, kabeh alas-alas wis dibabati, wis diwangun wujuding kutha goro lan karang pradesan. Ngantos sepriki sinuwun Prabu Matswapati menika dadi nalindra pun puluhan taun meh mangabad-abad lenggah wonten negaring Wirata. Ewa semanten nalindra Wirata kemawon boten wonten mlebet wewengkon Wana Marta, ora wani nasak Wana Marta awit saka gawating Wana Marta. Kacariyos Wana Marta menika papanipun berkasaan jim setan. Ingkang karem dahar daging menungso sing seneng ngombe getihe menungso. Mula ora ana titah sing wani mlebet wonten telenging Wana Marta aja kok titah. Nadyan dewa mudhun teng Wana Marta kowe mboten wantun. Sinuwun Prabu Matswapati niku nadyan dadi nalindra pinten-pinten puluh taun teng negara Wirata sing durung tau dileboni nggih ming Wana Marta merga gawating alas. Wah, Semar. Aku menungso wonten ingkang padha mapan ana ing jroning alas. Kuwi bangsaning jim lan berkasaan titahing dewa titahing gusti sing sampurna kuwi ming menungso wah aja nganti bangsa menungso kalah karo bangsaning jim aja nganti bangsaning menungso kalah karo berkasaan nesta pocapane mula wektu dina iki nadyan gawat kaya ngapa Bratasena ora bakal mundur saka geguntur ora bakal mendo saka pangrerepa nek pun ngoten nggih monggo mawon kula mingkari manut ning saenipun sampeyan mangtaren keng ibu merga tumrap kula keng ibu niku mujudaken sawijining pusaka sing bisa kandha jimat sing iso ngucap nika mung ibu sampeyan digembol enten padaranipun ing keng ibu menika ngantos dangu
Mula pengestune ibu menika ngungkuli menapa kemawon. Ning nek ingkang ibu mboten ngeparengaken sampeyan ampun wani-wani nrajang wewaler ingkang ibu. Ning nek ibu maringi pengestu kula duwe keyakinan sampeyan kelakon babat. Wah, Babu Undi. Bratasena ya kene. Dina samengko aku sing sagu babat Wanamarta. Mula wektu dina iki kowe paringa dawuh yen aku babat Wanamarta, Babu Kunthi maringi pangestu apa ora? Bratasena, Wanamarta kuwi papan sing gawat keliwat wingit kepati satu moro satu mati jalma moro keplayu. Apa kira-kira kowe bisa babat Wanamarta? Aja ngempuke watu ngatoske banyu. Kabeh kekarepanku bakal tak tekake ana ing tekad, mergo tekad kuwi pok ing karep. Ikhlasno. Wah, ikhlasno, anakmu mati ana ing Wanamarta. Dinggo ganjel kamuktening dulur-dulurku. Dinggo ganjel kamuktening kakangku, adikku lan ibuku. Nadyan aku kudu mudhar ning telenging Wanamarta lak lakonane waton dulur-dulurku padha mukti ngawi bawa Nyokrowati ngrasake urip sing kepenak Kunthi Babu. Kakangmu wis budhal babat Wanamarta. Permadi lah kok dadi kowe malah enak-enak. Lungguh ana ing pendhopo kadipaten ing panggombakan. Yen ngono kowe mentala karo patine dulurmu tuwa Permadi. Kuwatir Ndara Bratasena, Ndara Permadi mlajar sami ajeng babat Wanamarta. Lho la iya. Kyai Semar ing atase Permadi karo Bratasena wis padha mangkat. Lah kowe kuwi ponakawane sapa? Sing asring mbok tutke rak Permadi to? Permadi wis budal kok isih do mbegogok nang kene iki ngenteni apa? Gonggo sing tegel omongo madang jae dian ora lha wis ana ngetutke Pandhawa nang alas pirang-pirang taun ketemu sego wis sepincuk nggo rebutan wong papat iki aku wis tekan Pandhawa iki arep tak tanjakke malah Ndara Bratasena aku ya dadak babat talas meneh kaya mau Semar bangun desa malah gayeng kumarenggeng ya Pak ya Babat Talas marai aku mikir lakon meneh dadi tak gawe sing rada beda. Mosok ping papat kok terus-terusan wae. Ayo wis ben yo niate ngono. Ora apa-apa, Gong. Heeh, niki ya iki piye iki? Ambune sida mambura terus. Heh, sida mambura iki. Kayane kok ora iki, Gong. Tak serat-serot kit mau kok kaya ora ana wong masak. Waduh, wis. Katiwasan iki sing gawat kliwat ora ming Wanamarta. Ning pendopo panggombaan ya gawat keliwat wingit kepati satu moro satu mati mergo entuk suguhan. Anjen wah. Sapenake dhewe ora. Mbok ya matur Ndara. Anu sapa jenenge? Netra. Mbah, aku nek ora nekat wis ora ajos. Kula nuwun Sang Yama Widura. Iya, Bagong ana apa? Bareng kula badhe ngecek wingking. Arep ngopo? Kula pun bloko apa anane? Tak tutke Ndara Bratasena. Kula tutke Ndara Permadi, mboten sakuwatir. Kula wis kulina ngrekoso. Ananging
niki kosong tenan. Kaki Yomo Widuro wene ana wektu ndak malah gawe geger. Ya wis kono Bagong ning ngomburi kadipaten kono nyuwuna sakaremu. Lah sak ngono. Gus. Do bungkus kira. Heeh. Bungkus kira. Nah, ya karo Kakang niku ora kaya bapak, oh ya Pak. Sekawan. Iya, iya. Nganggo ndok, lunjuku kok dhewe kok marentah aku. Iya. Kaya jajan padha. Rumangsaku kok werna-werna pono kawan. Rene sik. Kowe abdi apa kowe? Kula menika tukang umbah-umbah. Sing tukang ngasah sendi nika-nika sing teng wingking nika. Ki meja makane ngendi iki? Niki. Waduh ki adipati kok ming tempe garit. Karo jangan bening wae wis. Wis ora masalah. Aku diwungkuske papat dienggo sangu pono kawan. Oh inggih ngestaken. Jenengmu sapa? Jenengmu sapa? Kula Wanda. Oh. Wis saiki ngabdi nang kene to? Nggih. Ya wis ora apa-apa. Papat, Do. Nggih. Eh, matur nuwun ya. Nggih. Niki, lho. Kok sak cethinge digawa? Njur engko keluarga kadipaten dahar apa? Ngliwet meneh. Wah, wow, cethel ora. Niki sak lawuhe sak jangane pun kula keke mriki. Yo, mangkat. Let's go. Apa? Ora gelem nembung ae. Sak sendok wae lho. Eh, ora sak sendok. Karo bapakne wae sono iki engko aku sing ngkas dhewe aku. Nek ora njaluk dhewe, Bagong ki wong jokoh ya. Mbok ben ting dlajik sore-sore mbok ben. Ora urusan pokoknya. Yes, ora masalah. Wis tro kowe arep njukuk ora njukuk yo. Bedene ora. Dus garing kira ditutup meneh digagelak kucing. Iye pangan kucing ga lo ora tok tutup kok. Waduh lali ya ayo iki ya gowang loro gowang loro wes tonyo lo mar kok ngongso banget ora wong tuwa ki prihatin kowe prihatin gundul matos ora. Ora kae kok isih seru banget suarane kae iki. Do mlumpuk nendi? Punta Dewa kula wonten dawuh. Apa kowe ora melu babat karo dulurmu? Inggih mangke kula ndiraken paduka Kanjeng Ibu. Yen to pancen kaya mengkono Yama Widura aku njaluk pamit. Rasaku ora mentala yen to aku kurang ulatake kelawan kahanane anak-anakku. Inggih Kakang Mbok. Namung sembah kula ingkang ngumbiring jengkar paduka. Menemban kula nyuwun pamit ya Kunti, aku ora bakal negake marang para Pandhawa tak ulatake saka kadohan. Sapa ingkang bakal mbeda putuku Bratasena nenggone babat mengko aku ingkang bakal ngadepi sarta bakal nyingkirake. Matur sembah nuwun paduka Kanjeng Mbok. Menemban kula nyuwun pamit sing ati-ati. Thank you.